kedek putih ora dadi tumbal kowe sing dadekke tumbal. Munyuk putih. Sukmono mati nulwi ono sasmintaning sun jagat wasisaning Ubotoro paman Haryo Sangkuni sahabat awis sarawuh wonten ing datul ya negari Ngastina mugi kasih kecakno anggen jengandika lenggah paman kloso jenar kawula ono nun ngira anak prabu ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan dene paduka anak prabu sampun kepareng paring pangandikan dhateng ing bapa ing kepatihan saestu wonten ing Jawi sanget kuwatos sing manah pindurun salomba pinanjering alun-alun kumitir acaruk maras nanging sanes wonten ngarsa maduka tebe saking raos kemarasan nggir ngestu padha dawuh paduka anak prabu ing Ngastina paman loso jenar nggih kadiparan anggere si paman ingsun percaya minangka badal wakil ingsun maranata tata rakyate negari Ngastina mula diage matura marang panjenengan ingsun paman loro jenar nyawa-nyawa jimat kula nggir sesembahan kula menawi paduka undang ngobab tata rakyate praja sadaya mboten badhe anguci wani para kawula sami sayek seko kapti akarya luhuring nusa bangsa tuwi negari Ngastina medhaipun para abdi prajurit mboten kendhat anggenipun sami gegladen olah kridane ngaprang sawanci-wanci praja paduka katemping parang muka mboten badhe anggepok kunca paduka anak prabu ingkang bapa ing kematian remuk kasawurna putung sumangga kabandhem nonggir kawula ana nuning nggih dadosaken suka marwata suta salebeting manahipun ingkang putra ing Ngastina mboten langkung dipun mrayogiaken anggenipun paman lenggah wonten ing praja Ngastina kawula nun nggir sampun mboten kirang prayogi pisuwanipun ing abdi kepatihan anak prabu Ngastina bapa Penembahan Durna sarawu paduka bapa ing Sukalima katuran Karaharjan rawuh jeng andika bapa Penembahan wonten negari Ngastina bapa Penembahan Durna astaka swala sila bertapa swala gembol sumarante sumarante hawela hawela kula nuwun inggih nggir tansah pinaringan ing kawidadan ring sambi kala sowanipun ing bapa ing Sukalima manggih widodane sekala sowan kula durga mendhak kala sirna namung kepareng ing bapa ngaturaken pudya pangastawanipun ing bapa konjuk ngersa paduka anak prabu Ngastina nggir anak prabu Duryudana bapa Penembahan Durna sampun lo tampi karya bombong raos sing manah mboten langkung kasek cakno anggen jeng andika lenggah kula nuwun inggih sampun mboten kirang prayoga anggen kula ngabian tur ngersa paduka anak prabu Ngastina nggir Kakang Prabu Karna ing Awangga. Kaprayogakna anggenipun lenggah wonten ing datur ya negari Ngastina, Kakang Prabu Basukarna. Kawula nun nggih Yayi. Sampun mboten kirang prayogi pisowanipun ingkang Raka ing Awangga.
namun kemarin ngukulung ngaturakan budyo astuti nipun ini ngurung kok kunjuk ngesomadu kuyayi Prabu samun lu tambi agar yu bumbung rau sing mana buat langgung kasih kecak nu hanggen jengan di kolengga kaulo nok-nok ngestakan dapat kuyayi Prabu ngestino opo dini siro dimas karto marmu prayoga nu ngurusia di ngadep ngarsanin pun kakang dimas karto marmu hau nuk-nuk-nuk-nuk di wajib sampun boten kirang merauki miswani pun ingin ngabdi pun karto marmu namun dirilan saat sampun ipun keparang kulung aturakan sembah semua ngeming pangabek dini pun ingin ngabdi kunjuk sanda peputu paduku kanjeng sinuun ndak tumpu silatur bekti lawan pun kakang ora liwat pengaistunin pun kakang tanpa nono lan merata no meringsagung kadang ingsun kang bodang gantung sebo dimas karto marmu au nuk-nuk-nuk-nuk ngista kendau paduku kanjeng koko Prabu menopeng sampun paduka dawuhaken badhe kula candhi nggon jimat koko Prabu sembahan kula nun mangke rama rama Prabu Mandaraka sarawu jengandika rama Prabu Mandaraka ingkang putra ngestina ngaturaken pasegan para krami sarawu paduka rama Prabu Mandaraka sesembahan kula rama Prabu Salya pati ing Mandaraka ya jagat Dewa Bathara, ya jagat Pangestu Ngara, inggih. Anak Prabu Ngastina ngaturaken pasegan tumrap ingkang bapa ing Mandaraka, sampun kula tampi akarya bombong raos sing manahipun ingkang rama ing Mandaraka. Namung kepareng kula jejeripun tiyang sepuh ngaturaken pudya pangastawanipun ingkang rama ing Mandaraka, mugi tinampi anak kula Ngastina, Rama Prabu. Kula bendinga jimat paribih dayana ing kasantosan. Boten langkung kasengke cakno anggen jengandika lenggah. Sampun boten kirang prayogi wiswanipun ingkang rama ing Mandaraka. Wonten ing Datulya Negari Ngastina dinten sak mangke menika nggih. Sewu-sewu kalapatanipun ingkang putra Tadah Wadana. Dene dinten samangke kula wantun hamboyongi dhateng jengandika rama ing Mandaraka. Mila saderengipun ingkang putra hamba paraken wigati ing pasewakan mugi keparenga nggalih. Anglubirna se samudra pangaksami dhateng ingkang putra Ngastina Bandaryudana dene kula wantun hamboyongi dhateng jengandika rama ing Mandaraka rama Prabu Salyapati jagat Dewa Bathara ya jagat Pangestu Ngara anak Prabu Ngastina wonten diwelani ngadhawu jejeripun kula menika tiyang sepuh turnyatanipun kula menika sampun ngrumaosi titip kamukten dhateng anak kula pun Banowati lan sampun semagah ingkang rama ing Mandaraka menika tansah minangka dados pengayomanipun anak-anak kula soto Kurawa mila nadyan pinanggihipun kula menika tinemu werda tuwin kula menika tinemu mara sepuhipun anak kula ing Ngastina namung menawi wonten pandangun saking anak kula anak Prabu Duryudana sampun malih ing Wancirina nadyan ing Wanci Ratri kula mboten badhe selak ingkang bapa tumuli badhe sowan ngabian turung ngersanipun anak kula ing Ngastina malah samangke ganteng ingkang bapa sampun keparang sowan nggir wonten menapa dene kadingaren jengandika anak kula ing Ngastina keparang animbali sowanipun ing rama ing Mandaraka menawi keparang kawedharing kathah tumunten kababarna nanging menawi wadi tumraping pura kadang sentana monggo kula dherekaken manjing salebeting kedaton pepanggihan catur nitra kelawan ingkang rama ing Mandaraka ingkang rama nedya ngangrungaken jangga nilingaken karna mastuti sabda utama paduka anak Prabu Ngastina anak kula mantu anak Prabu Duryudana andrah ingkang puswita rum kasilring samirana mri Om Sekar Gatu and
sandanya maweh raras renaning driya Sewu-sewu kalapatanipun ingkang putra Tadah Wadana. Dene dinten samangke kula wantun hambuyungi dhateng rawuh jengandika Rama Prabu Mandaraka. Krana dinten samangke Rama Prabu badhe kula caosi pawarta ingkang sanyatanipun badhe dados bumbung penggalipun Rama Prabu Mandaraka. Mangrimi. Adat lumya ingkang sampun kelampah. Pendak-pendak ing Rama ing Mandaraka menika sowan dhateng negari Ngastina menika tansah diajab rembagan perkawis setunggal menika bejaipun para Pandhawa angka kalih menika gegayuhanipun anak kula mantu ing Ngastina ing nyatanipun saben-saben alisir saking anggere-anggering kautaman nanging boten kados mengendianipun anak kula mantu ing Ngastina Rama Prabu panjenengan badhe kula sugata pawarta ingkang damel bombong manahipun tiyang sepuh lunun sewu pawarta menapa menika nggir bagian dadosna ing kawuningan Rama Prabu pirsa piyambak bilih sampun marambah makaping-kaping pendak-pendak pun Kurawa menika gayo kanugrahan tartemtu boten saged kasembadan nanging boten kados dinten samangke menika nadyan boten linamban kanthi lampah prihatos boten linambahan kandhi lampah topo broto boten kanyono-nyono putra paduka Yai Ratu Banowati pikantuk kanugrahaning jawata inggih menika Wahyu Pulung Ratu Rama kabunganing mekaten menika kula wau badhe kula aturaken mawi cara menapa dene tanpa kanyono-nyono Yai Ratu Banowati pikantuk Wahyu Pulung Ratu ingkang tanwandi minjang turun-turun kula tartemtu badhe dados nalindra saha badhe pinardawa kamulyanipun pawarta ing mekaten menika kula wau menapa boten andadosaken suka marwata suta salebeting penggalipun Rama Prabu Mandaraka wilatal jagat dewa batur ya jagat pangestu ngora nggih nuwun sewu. Sampun cetha panampinipun ing Rama ing Mandaraka bila anak kula Banowati ingkang winengku garwa anak kula mantu ing Ngastina pikantuk kanugrahan inggih menika Wahyu Pulung Ratu. Nuwun sewu. Anggen kula badhe matur menika kebak ing pengati-ati. Jernyatanipun kula menika tiyang sepuh menawi ngantos sisip anggen kula muji atur nesa paduka anak Prabu Ingman ing Ngastina tanwandi mangke badhe adamel sasra wirang dhateng Rama ing Mandaraka. Nggih. Ger, lunun sewu. Menawi dipun petang cara kamanungsan, menawi kula menika mitungipun cara kamanungsan, mesti kemawon kula menika seneng. Kula menika bombong, kula bungah ing atase anak kula wadon Banowati pikantuk Wahyu naminipun Pulung Ratu. Menika menawi cara kamanungsan. Nanging nuwun sewu. Gandeng salya menika wong tuwa, mula petungane sok petungan kula menika alus tegesipun lair ya kula petung batin ya kula petung yen laire salya mesti seneng yen batine tuwuh tandha pitakon salebeting manahipun ing Rama ing Mandaraka. Nun sewu. Anak kula Banowati menika wiwit lair menika mboten nate prihatos. Anak kula Banowati menika wiwit lair wiwit alit menika sampun dados anakipun nalindra ing Mandaraka ing Rama ing Mandaraka mila napa-napa keturutan apa-apa sarwa kacukupan menika anak kula Banowati bareng dewasane diwengku garwa Nalindra Ngastina Nalindra Sugih Blegedu seprapat jagat kesugihan menika pi kagunganipun anak kula mantu ing Ngastina
Teges Banowati menika anak kula ingkang dereng nate lampah prihatos lan dereng nate nglakoni tapa brata. Lah etunganipun batos sing Rama ing Mandaraka, anak kula Banowati sing ora tau nglakoni prihatin, ora tau nglakoni tapa brata, kok entuk wahyu menika kula nuwun sewu. Mengko gek-gek dewa le maringi salah alamat. Inggih. Siji, dewa le maringi ngelmu utawa wahyu mau salah alamat. Loro, le maringi ngelmu dewa mau kacamatane keri. Tegesipun lamur. Rama Prabu Mandaraka, namun nyatanipun menika sampun kelampahan bilihing Yai Ratu Banowati pikantuk kanugrahan wujudipun wahyu pulung ratu. Inggih. Inggih, namun pitanganipun ngaten. Wahyu menika nek mboten betah mapan utawa momong dhateng raganipun tiyang menika mboten badhe suwe anggenipun mapan utawi mboten badhe lono. Menawi wahyu menika kala wau mboten jenak lan mboten kepenak momong dhateng jagatipun anak kula Banowati, tartemtu mboten dangu wahyu menika badhe oncat. Mila menika kula ngrawuhaken Rama Mandaraka wigatosipun namung badhe kula suwuni cara kados pundi supados wahyu menika mboten oncat. Saking anggenipun ingkang putra pun Nyai Ratu Banowati. Lah perkawis menika kula mboten mangertos. Perkawis menika kula mboten mangertos. Ning nek panjenengan nyuwun priksa Rama, wahyu menika menapa? Wahyu menika kanugrahaning dewa. Ingkang tinampi dhateng titahipun, ingkang sampun netepi dhateng kewajibanipun gesang. Contonipun, menawi jenengan anak Prabu Ngastina menika dadi nalindra sing apik nganti rampung nggone dadi ratu wekasan pikantuk kanugrahan saka panguwasaning dewa. Menika sampun trep. Yen dadi satriya sing apik nganti sak paripurnane nggone dadi satriya wekasan entuk kanugrahaning dewa. Menika sampun trep. Yen dadi brahmana sing becik wekasan entuk kanugrahaning dewa. Wujuding wahyu menika sampun trep. Nuwun sewu. Lelakone Banowati menika durung rampung, piyambakipun supe prihatin, piyambakipun ora tau tabri tapa brata, kok entuk wahyu menika kula nuwun sewu. Menawi cara itungane wong tuwa menika tuwuh tandha pitaken. Mergi inggih. Wong entuk kanugrahan menika pitataning jalma. Wong entuk wahyu menika unusaning titah. Wong entuk kanugrahan menika mantasaning menungso, mboten sadengah titah saged pikantuk kanugrahan. Inggih. Turta linambaran laku telung perkara. Linambaran lampah tigang berkawis menapa? Lila, wani, korban. Lila menika tegesipun menapa? Lila menika gesang wonten ing Madyapada menika sampun mboten gadahi raos awel. Tegesipun piyambakipun sampun pasrah dhateng pepesthening kodrat ngrumangsani yen to urip menika mboten tuku, mboten utang, ora nyilih lan sak liyanipun. Gesang menika namung dipun paringi sing gawe urip. Namung cukup diparingi ngaten kemawon. Dadi wong urip menika kudu lila. Tegese lila sugih ya wani, mlarat ya wani, bejo ya wani, cilaka ya wani, bungah wani, susah wani. Menika wong lila, tegesipun ikhlas dhateng gesangipun. Mboten kok anggere wis entuk rejeki, entuk berkah saka sing gawe urip, uripe kepenak lali ngucapake syukur, ning lagi nelongso rong dina wae ndrewili dongane kaya wong edan. Inggih. Menika sipatipun menungso. Inggih. Ing ngangka kalih wani, wani menika tegesipun semang-semang samar-samar mengko gek menika sampun mboten badhe sumanding. Tegesipun aku tu mindak kaya ngene mengko gek kaya ngono, aku tu mindak kaya ngono mengko gek kahanane kaya ngene. Sedaya dipun pasrahaken dhateng panguwasaning Dat Kamurweng Dat, dipun pasrahaken dhateng panguwasaning Gusti Ngakarya Jagat. Kasinggihan mekaten. Mongko racak-racake menungso sakniki sing kelakon lho kene. Nek aku tu mindak kaya ngene mengko dilokke kancane mengko kowe iso kaya ngono terus ora sida tumindak. Mengko nek aku tumindak kaya ngene, mengko dilokke tanggane kowe engko nek tumindak kaya ngono akhire bakal kaya ngene. Terus mboten badhe tumindak. Mbok inggih sak mangke monggo bejo cilaka. Bungah rekoso menika dipun pasrahaken dhateng panguwasaning Dat Kamurweng Dat. Jernyatanipun ingkang menang mestani dosa lan mboten menika namung panguwasaning Gusti. Inggih. Mboten sadengah titah. Menika wani lajeng kurban. Kurban werni kalih. Kurbaning lahir lan kurbaning batin. Kurbaning lahir menika dana driyah weweh paring sandang wong kawudan
paring payung wong kudanan, paring buga wong kaluwen, mongko tanpa pamrih. Ngibaratono piye sepuh nyebutake yen tanganmu tengen ngulungke tanganmu kiwa aja weruh, yen tanganmu kiwa ngulungke tanganmu tengen aja weruh. Tegesipun mboten pamrih menapa kemawon. Mongko sak racak-racakipun sak menika wong nyumbang menika wujudipun dol tinuku. Dol tinuku kados pundi? Nyo, kowe tak sumbang semene ning aku dongakno kaya ngene. Lah menika tegesipun sampul dol tinuku. Anggenipun nyumbang menika mboten sah, tegesipun mboten lahir batin. Duit dijoli donga, menika kata-ataipun racakipun sak menika ngaten. Inggih. Mongko nyatanipun peparing menika kudu ikhlas lahir lan batin. Lajeng kurbaning batin, kurbaning batin menika lumembak sumindhi dhateng panguwasaning dat kamurweng dat manembah dhateng panguwasaning Gusti anut kapi tadosanipun piyambak-piyambak mongko sampun ngantos ngesuk-suk dhateng kapercayanipun tiyang sanes menika kurbaning batin. Mongko nyatanipun Banowati anak kula menika nuwun sewu, telung perkara menika ora dilakoni. Telung perkara menika ora dilakoni. Banowati menika arep dadi bojone wong sugih kok nyumbango, kok meneh ana wong sing ngrekoso. Wong piyambakipun menika nuwun sewu, jagong ning ngene kancane wae diitung. Aku nyumbang semene sok nek aku wewuh baline kudu semene menika Banowati. Inggih. Lah kok anak kula entuk wahyu menika nuwun sewu, mila kula matur to apa dewane sing lamur? Lajeng caranipun kados pundi babakan anggenipun Yai Ratu Banowati menika saged pinardawa kamulyanipun? Wahyu mboten oncat saeng angganipun Yai Ratu Banowati. Lah perkawis menika kula mboten mangertos. Perkawis menika kula mboten mangertos jar menika dhateng pangraosipun kanugrahan menika piyambak. Nek pancen sing dinggoni kuwi jiwane wong utara ganing menungso sing tansah teteken ati suci pepayung budi rahayu tumindake sarwa utama. Wahyu menika tertentu badhe betah. Ning yen sing dinggone kuwi watake candala budine murka, kula nuwun sewu, wahyu menika mboten badhe betah lami, oncat lan badhe pados kasuwargan ingkang sejati. Paman, wonten dawuh. Sampeyan gadah pamanggih menapa? Lha nuwun sewu nggih. Menawi caranipun ingkang bapa ing kepatihan babakan anggen paduka kawatir. Wahyu menika oncat saking angganipun Dewi Banowati menika mboten sah dipun penggalih. Kula nuwun sewu, mboten wonten jamak limrahipun wahyu kok pindah-pindah nggon menika mboten wonten jamak limrahipun. Wahyu mapan sepisan menika ingkang kedah dipun mong selaminipun gesang. Dados menawi paduka mireng utawi mangertosi pekabaran, wahyu menika mboten badhe lono mapan angganipun titah. Menika kula nuwun sewu, menika namung kabar kabur kemawon sampun ngantos dipun pitados. Mekaten paman. Inggih. Bawaduna. Wonten dawuh, Ger. Bawaduna badhe badah pamanggih menapa? Oh, menawi babakan wayu kula mboten badhe tumut-tumut pirembagan kemawon kok, Ger. Sebabipun menapa? Mergi nuwun sewu menawi paduka dangu dhateng Bapak ing Sukalima. Bapak Durna gadah pamanggih menapa babakan kanugrahan? Nuwun sewu kula mboten gadah atur. Liripun kados pundi jenengan niku mboten gadah pada pangandikan. Mergi sajek jumlek kula menika nadan wujud brahmana, nadan kula menika wujud pendhita, ning kula menika mboten pitados kalian wahyu menika kula mboten pitados. Kakang Durna, pripun Dewate? Osik to. Sampeyan niku pendhita. Pendhita menika ngegulang babakan ngelmu batin, nggih. Mongko ngelmu batin menika wujuding kanugrahan. Kok sampeyan iso ora percaya? Nggih, pancen kula ora percaya. Terus sampeyan percaya kalih napa? Perkara wahyu menika ajeng dijenengi napa-napa niku monggo. Ning tumrap kula wong urip ning alam padhang menika menawi sedaya panjangkanipun kasembadan dados wong sing duwe derajat pangkat monggo ya kebegan brana picis. Menika sampun mujudaken wahyu kamulyan sejati tumrap kula. Ngoten Kakang. Nggih. Rasane dadak panjenengan takon wahyu menika kok sakula ora percaya niku dasare apa? Dasar sampean apa? Dasar sampean wis sepriki menika dereng wonten wong sing isa weruh wahyu. Dadi wahyu menika tumrap kula namung pengaran-aran. Percaya ya kena, ora ya ora apa-apa. Menika tumrap kula. Coba nek panjenengan sampean pun nate prisa wahyu. Ana sing diarani wahyu abadi sejati. Menika kula nuwun sewu, wujute apa? Kula tak nyuwun prisa. Apa wahyu menika wujute manungsa, apa wujute kewan, apa pernane kuning, apa pernane abang? Sepriki menika dereng saged dipun candhaki. Nadan ana sing ngaku kedunungan wahyu, nek ditakoni, wahyu kuwi wujute apa? Ora iso wangsulan, tegese wahyu menika namung pengaran-aran. Nuwun sewu, sampeyan kleru. Kleru pripun? Sampeyan kleru nek iso ngarani wahyu menika mboten wujud.
panjenengan tautate teng Karang Pradesan. Sampun wonten tautate wong desa menika padha golek utawa milih lurah, milih pengarepe. Nggih. Akeh wong Karang Pradesan malam menika sami tugur melek sewengi wonten pinggir sawah utawa wonten ing tegalan sing amba. Sami mboten tilem sedalu ming kepengin weruh cloroting wahyu. Wahyu wau tiba wonten pundi nek tiba ning Bale Wisma nggih. Tiyang ingkang mapan wonten ing Bale Wisma menika mangke ngembadhe kapatah dados lurah. Ah niku wong kurang gawean. Ning omah wae kemulan penak kok dadak turu ning pinggir sawah. Demeng dirubung lalang sangit. Nggih. Ning wonten cloro tenan. Niku ya ming pangento-entone wong-wong niku. Nuwun sewu nggih, Dipatih. Sing mak cloro tengah wengi niku mboten kok wahyu sing tiba tenggone papane sing bakal calon dadi lurah menika mboten. Ning niku wujude lintang alian, rasa dadak ngenteni pilihan lurah. Nek pas ora udan nika manglekar teng lapangan. Niku cloro-cloro pirang-pirang teng antariksa. Niku jenenge lintang alian. Clorote ora teng antariksa nanging teng ngisor. Niku ping wong golek kodhok. Sentre ditemplekke teng bathok terus mengamengo dadi clorot-clorot-clorot-clorot. Ora ana kok wahyu kok ketok menika mboten wonten. Mula perkara menika kula mboten tumut-tumut. Nek ngrembug perkara wahyu monggo dipun rembake mawon ing sami pitados. Nek nyoba ping saka lima kula nuwun sewu nggih, kula mboten pitados. Mboten bobo menemban. Nggih. Nggih, lamaran duwe penemu dhewe. Lho, wong e penemune dhewe-dhewe. Rembugan menika nek ana beda penemu aja dianggep mungsuh, nek dianggep sawijining kaendahan. Iso dienggo gayeng gone padha pirembugan. Ngoten nggih Kakang, nggih Dek Mate. Kakang Prabu Karna ing kawungguh kados undi. Yayi, kula nuwun sewu, kula mun badhe nurun prisa. Ingkang dipun kuwatosaken Maduka Yayi Prabu menika babakan menapa? Yayi Ratu Banowati pikantuk kanugrahan. Monggo kanugrahan menika pendhak-pendhak tansah dipun rebat dening para Pandhawa. Menawi Pandhawa ngertos Yayi Ratu Banowati pikantuk kanugrahan. Pandhawa ngertos tartamtu budi daya sepados wahyu menika uncat saking angganipun Yayi Ratu Banowati. Lajeng saenipun kados pundi? Kula nuwun sewu. Menawi dharaturipun ing Raka ing Ngawangga dinten sak mangke dipun selehaken penggalih paduka. Menawi wonten moga-moganing para Pandhawa ngembadian nyuwun wahyu ing sampun mapan angganipun inggih menika pun Yayi Ratu Banowati. Paduka sampun ngantos kuwatos kapasrahna dhateng Raka ing Ngawangga. Kula sagah pinangka cagak tuwa ing Paduka Yayi Prabu Ngestina Yayi, Yayi Duryudana.
Amanaryo. Wonten dawuh nggih. Dereng ngantos paripurna anggen kula nampi sabdanipun Kakang Prabu Karna ing kawungga. Menika wonten satunggaling Nalendra Yaksa ingkang sowan. Menapa menika sumitranipun papan kloso jenar? Aduh nyawet-nyawet jimat kula nggih. Nadyan ingkang bapa nembe sepisan menika ngawuningani dhateng Nalendra Yaksa ingkang katemben sowan. Tumuntun katimbalono menapa wigatosipun nggih anak Prabu Ngestina. Paman Loso Jenar katurah lenggah ingkang sekeca. Nok non ngestaken dawuh. Kisana aja kinira ingsun tumambu yekti lagi sepisan iki ingsun wanuh. Sira Nalendra saka ngendilan sapa jejuluke? Ontetian kala Ludra Mas Patik Raja Dewaku. Sinuwun. Sing gedhe pangapuramu lan aja gempung penggalimu yen to aku ora nggunakake tata basa sarta tata krama marang panjenengane. Jernyatane aku uripe nang alam padhang diwenangake ora basa marang sapa wae. Yo ora dadi ngopo. Yen sampeyan dangu kelawan aku mburi saka negara ing Pagralun Prabu Kumbara Yaksa, Prabu Kumbara Yaksa. Yo. Apa aku sowan ngersaning sinuwun Prabu Duryudana? Ora ana loro Nalendra. Kejaba menata Ngastina Prabu Duryudana. Wah, dalah. Yen to kaya ngono gawe bombong rasaku lan ora kleru nggonku kroyo-royo. Ngupaya menyang endi dununging negara Ngastina dina samengko wis kasembadan. Sawise satata nggonmu ngadhep Murono wigati apa dene kowe sowan ana ing negara Ngastina Prabu Kumbara Yaksa. Sinuwun dadosna kawuningan yen to sejatine praptaku ana ing negara Ngastina mau mung bakal pamer telung perangan. Pamer telung perangan apa wae? Siji kecelaping cipta, loro leceting wicara, telu guna kasantikan. Kecelaping cipta, nadyan aku ratu nak buta utawa Nalendra Yaksa. Nanging aku bisa ngerti lelakon ingkang bakal kelakon lan bisa ngerti lelakon sing aku ora mangerteni. Leceting wicara, aku saguh bantah karo sapa wae. Guna kasantikan, aku saguh didu karo sapa wae aja ngomongake wujuding menungsa. Nadyan dewa wae aku ora bakal lirip. Kumbara Yaksa, ana apa sinuwun? Aja mung kandheng ning pangucap nanging kababaro dadi pakarti. Yen pancen kowe ngerti sadurunge winarah lan ngerti lelakon ingkang kowe ora ngerti kelakone. Mula gagi saiki kowe prasaja. Apa ingkang lagi ndak rembug ana ing Datulaya sadurunge kowe sowan? Wah, dalah. Cilik gedhene sampeyan nyoba karo aku ya. Yen kepengkok aja menggok, yen bener aja minger. Yen sampeyan dangu apa ingkang kelakon ana negara Ngastina? Panjenengane sinuwun Prabu Duryudana bungah penggali merga garwamu Dewi Banowati entuk wahyu. Ya kuwi wujuding wahyu Pulung Ratu. Nganti ngrawuhake maratuwamu Nalendra Mandaraka Prabu Salya. Ing wigati bakal mbok kabari anake nggone entuk wahyu. Nanging Prabu Salya semune penggali ora seneng malah sajake. Menehi pangerten marang sinuwun Prabu Ngastina babakan kanugrahan. Ya bener apa ora? Jagat Dewa Bathara. Bawan. Wonten dawuh. Napa sing diaturake lawan Kumbara Yaksa menika sedaya leres? Wela dalah. Malah ketekan wong pinter lagi pisan iki lho. Ngastina kok ana yaksa sing sowan mongko ngerti sadurunge winarah. Ya, pati sengguni mapan kaya mengkono. Lho. Kowe ngerti karo aku. Aja kok kowe bapakmu wae aku ngerti. Wela dalah, tur dasare kowe sewijining patih ingkang kondang ana ing negaraku. Kondang apa? Kondang babakan Maranata Praja. Ora. Kondang babakan Asmarangga, Asmaratantra dudu. Kondang patih Sekti Digdaya. Ora. Lah kondang apa? Kowe patih kondang megatke wong omah-omah. Wis, aja mbak teruske, aja mbak teruske. Yo. Yen ngono sampeyan ngerti kabeh sapa sing lenggah ning kene.
sing eneng burimu kuwi nalindring Mandaraka Prabu Salya nadyan aku durung tau ketemu. Wondene ingkang eneng pepungkuranku iki satemene dudu wong Kurawa lan satemene dudu wong Astina. Iki Begawan Durna pandhita kondang monyor-monyor turta dadi guruning para sata Kurawa. Ya apa ora? Lha cocok cocok. Lah kok dudu wong Astina Durna iki wong endi? Kuwi Durna iki wong atas angin. Nom-nomane jenenge Kumbayana. Bener apa ora? Takono. Bener Kakang. Heeh. Aku jenengku Kumbayana mbiyen, Bambang Kumbayana. Iya iya. Putrane Prabu Baratwaja Putra arep didadekke ratu ora gelem tumuli lunga saka ngatas angin. Nalika semana Begawan Durna nggone lunga kepambeng segara tumuli sumpah prasetya sapa sing iso nyabrangke aku. Yen lanang bakal diaku sedulur yen wadon dipek bojo. Tumuli ora suwe ana jaran sembrani ingkang negar-negar ning ngarepe Kumbayana. Tanpa didhawuhi Kumbayana nyengklak ana ing gigiring jaran sembrani digawa mabur ngungkuli bengawan. Sakwise tiba ning tanah Jawa, jaran sembrani arep ditinggal karo Durna ora gelem tansah ngetutke karo Kumbayana saka gempung rasane. Jaran sembrani dipateni karo Kumbayana. Welah dalan. Jebul ora ngira. Jaran mau nalika tekaning pati wis meteng utawa wis ngerbini. Lho. Jaran meteng ya. Meteng karo sapa? Takono sing numpak jaran mau. Meteng karo sinten Kakang Durna? Oh, kula dhewe ya ora ngerti wong kene rumangsa numpak tok. Ora tumindak napa-napa. Lah kok iso nganti ngerbini? Kula mboten ngerti. Lah terus anak jaran mau saiki isih urip? Lho. Isih urip, isih mapan ana ing Sukalima. Jenenge Bambang Aswatama. Weh, ngono ta critane? Iya, Pati Sengkuni. Bener Kakang Durna, bener arep ngapa? Lho. Kok malah terus nantang? Lho, sampeyan iku senengane ngonceki karo eleke wong liyan kok. Dume ana Nalendra Yaksa sing pinter ngonceki karo walane liyan terus mang pancing-pancing supaya ngonceki critane Begawan Durna. Niku crita-crita kula dhewe. Niku lakon-lakon kula dhewe rasa mang ngonceki. Perkara kula arep jaran karo wedhus sakarep kula. Oh, nggih mpun ora sah nesu. Nggih mpun. Ora sah datak nanjenge kali kula. Nek ngonten sata menika, nggih, ora sah datak digenahke. Pancen kok metu saka weteng jaran. Nek sampean ndak ora ngerti, jaran niku sak sawise tekaning mati wenteh dadi wujud widodari. Weh, Bathari Wilutama. Oh, dadi sampean niku totol batin garwa widodari ning blegere jaran. Ya men. Kok mesti digenah-genahke to? Blegere jaran ya men wedhus ya men, pokoke anggar widodari. Oh. Pokoke anggar widodari. Anggar widodari. Pamandari yo. Munten dawuh. Salajengipun dinten sakmangke yaksa mereka badhe gadah wigatos menapa sinuwun yektene aku diwenangake nglakoni tapa ngrame tegese tetulung marang sak pepadaning urip sapa ingkang butuhake pitulung aku mesti bakal tak tulungi nanging waton ingkang tak tulungi mau percaya kelawan aku sinuwun kumbara yaksa ana dawuh mopo dina sawengku panjenengan aku nedeng bingung krana garwaku Yai Ratu Banawati kadunungan wahyu Pulung Ratu monggo kuwatir rasaku yen nganti Pulung Ratu oncat saka angganing Yai Ratu Banawati mula dina iki mula kakehan panjenengan arep nulungi karo Duryudana piye carane supaya ratu aja nganti oncat wahyu aja nganti oncat saka angganing Yai Ratu Banawati. Wah oh, ladala babakan perkara kuwi ora kok angel nanging gampang tumrap aku. Gampang piye? Ora sandhak kowe ngrawuhake maratuamu ingkang ado-ado saka negara ing Mandaraka ingkang tinemune panjenengan ora pikantuk kali damar. Nanging cukup aku ingkang sowan sinuwun. Wayu Pulung Ratu ora bakal oncat saka angganing garwamu Dewi Banawati waton. Negara Ngastina kene tumbali wujuding getihe kethek putih ing bisa tata jalma kuwi dadi jalaran wahyu lestari mapan angganing Dewi Banawati sinuwun.
Alah, ya jagat Dewa Batur, ya jagat Pangestu Ngoro. Ih, Kumara Yaksa. Ana dawuh mopo ora pangling iki sinuwun Mandaraka dasar kepara nyata. Aku ratu ing Mandaraka Prabu Salya. Saiki mara gage nggonku maju nang ngarepane Kyai anak Prabu Duryudana mau sayekti. Bareng aku krungu marang aturmu yen to kowe matur ngersaning anakku mantu Duryudana. Wayu kula ngratu ing mapan anggane anakku Yai Besi Banowati bak ora bakal loncat saka anggane Banowati yen to tinumbalan wujuding kethek putih sing bisa tata jalma. Mora saiki aku tak takon karo kowe. Mora aku saiki tak takon karo kowe wangsul ana pitakonku kanthi pertitis. Yo kowe arep mundhut pirsa apa? Sarta kowe arep dangu apa Prabu Salya? Ngendian ning jamak lumrah ngatasé wong gayuh kanugrahan kok dadak memateni sak pepadhaning urip aku tak takon. Yen pancen kuwi sing ngutus gurumu, gurumu sapa? Marakanda, aku tak takon tak adu arep karo gurumu. Lah yen to pancen kabeh ilmu mung kau pikantuk saka para Jawata, Jawata ngendi kayangane aku ingkang bakal munggah ning kayangan. Aku ingkang bakal adu arep karo dewa, iki wis ngandhakake wong gayuh wayu kok memateni samarang sak pepadhaning urip, aku ra matuk, aku ra gathuk. Wis jamak lumaring ngatasi aku ki wong tuwa ditimbali dening anakku mantu Duryudana marang negara Ngastina. Aku seneng dina anakku Banowati entuk wahyu ning rak aku ki wong tuwa wajibe kandhan-kandhan. Ing ngatasé Banowati ki ora tau prihatin, ora tau tapa brata kok entuk kanugrahan kuwi mau. Wajibe pancen kudu diteliti sarta digelejah, digelar lan digulung. Aja nganti tuna tembe mburine. Kabagane ing sinandhang dening anakku Duryudana aja nganti mung sak kedheping netra. Nek entuk kanugrahan ya kanugrahan salawase. Ora mung wujud kanugrahan ing kemampir. Ning bareng kowe teko lah kok dilangap-dilangap ucapmu ndrewili kaya grojokan, nyerweteh kaya bedhese wono bapa tegalan. Kowe ngandhake dadi buta pinter, kowe ngandhake dadi buta ingkang wasis waskiteng esti. Nanging kelakuanmu sak isoring dramaan. Endah-endah kowe wujuding buta betah butengani yaya. Mula ora jeneng mokal, kowe matur marang sareng anakku Duryudana, kowe matur yen to syarat sranane wahyu manjing angganing anakku Banowati langgeng sak teruse yen to negara Ngastina ditumbali nganggo kethek putih ya bisa tata jalma. Duryudana, anakku longgir, kula nuwun sewu, ingkang rama paripaksa radi nyelangkrak dateng anakku ing Ngastina. Inggih kula sampun mboten kiyat anggen kula ngampah dateng mubal babaling kamurkan ingkang saknyatanipun sareng kula midhanget dateng aturipun yaksa ingkang bingkanane menika. Rama Prabu badhe keparang-paring dawuh menapa? Kula menika ing rama ing Marasepuh. Kula menika ing rama Marasepuh ing Mandaraka. Ketayalan wong tuwa dugi wonten garing Ngastina menika pamrih kula supaya Ngastina menika dados sae samukawisipun. Upami anak kula Banowati menika pikantuk kanugrahan ya nugraha menika mugi langgeng wonten anak kula Banowati. Dados kadang-kadang nggih kula tutur-tutur dhateng anak kula mantu ing Ngastina menika pamrih kula supaya kabagyan menika ndoneng namung sak kedheping netra, mboten namung sak umuring jagung, sak uruping damar. Menika sampun ngantos. Namung selaminipun mila wahyu menika kedah dipun reksa kanthi srananipun panjenenganipun anak kula ing Ngastina menika tumindak ingkang utami, tumindak ingkang sae. Mergi wahyu mapan wontenipun di papan menika tansah manjing dhateng titah ingkang tansah nyramakaken gesangipun dhateng tumindak ingkang sae lan becik nggir. Mboten wonten wahyu kok mapan angganipun tiyang ingkang nuwun sewu kirang panarimah, kriyang priyatos lan kiyang tapa brata. Mila wiwit dinten sakmenika kula suwun paduka anak Prabu keparenga sak mangke angipatno bebandaning raos, angipatno dhateng bebandaning raos ingkang lerekipun namung badhe tumindak ingkang mboten prayogi. Tumunten sak mangke sinrama witirta wening monggo dipun wiwiti tumindak ingkang sae. Supados wahyu menika tetep langgeng manggen angganipun anak kula Banowati. Nggih. Matur sembah nuwun. Namung sareng kula pitang-pitang. Jebul pinanggihipun syarat menika kula wau menawi kula lampahi awrat ingkang dipun ngendikaken Rama wana sepuh kula ing Mandaraka. Awrat kados pundi? Tumindak menika menawi mboten cocok kalian manah menika mboten badhe saged kelampah. Nanging sareng kula pitang-pitang jebul gampil pados wujuding kethek putih. Diagem tumbal wonten negari Ngastina. Menawi Ngastina sampun dipun tumbali kethek putih bisa tata jalma. Tanwandi mboten perlu kula menika anguwahi watak wewantakipun Duryudana. Wahyu Pulung Ratu badhe mapan anggaripun Yayi Ratu Banowati selaminipun tekesipun. Inggih, tekesipun kados pundi?
Rama Prabu saged nyuraos piyambak. Iye, menawi ngaten sak kranjang kuplak aturipun ing Rama ing Marasepuh. Menika mboten dipun agem. Kula ngertos. Nanging sareng seklima aturipun buta ingkang sowan monggo dereng dadah dereng pernah papan panggonanipun. Malah panjenengan agem aturipun. Mboten menapa-menapa nggih, mboten ora-ora. Menawi telu mekaten sampun mboten wonten ginanipun menawi kula menika kedangun mapan wonten negari Ngastina. Samangke gandeng sampun mboten dipun agenap tripun ingkang Rama ing Mandaraka kaseki cakna lenggah ingkang langkung mrayogi kula tak wangsul kemawon. Ih, Rama kula caosi kamardikan. Rama badhe keparang lenggah wonten ing mriki kula sumanggaken. Menawi badhe keparang kundur kula namung saged nderekaken sugeng kundur sekeca sampun lenggah. Ning mangke menawi ana napa-napa sing dumadi wonten negari Ngastina sampeyan aja sambat karo mara tuwa sampeyan Mandaraka nggir. Batu Kumbara Yaksa wonten dawuh sinuhun nganti wong tuaku dhewe Rama Prabu Mandaraka duka kelawan aku merga nggonku manut kelawan apa ingkang mbok aturake. Ya sak banjure kepiye dina samengku gandeng kowe bisa ngucap wayu bakal langgeng mapan angganing Yai Ratu Banawati mula babarke pisan. Yen kowe ora iso goleki wujuding kethek puting sing bisa tata jalma dadi tumbal. Aja takon dosa balimu ning Ngastina, mesti tak tugel gulumu. Wah, ladala. Eh, lah malah entuk gawean ya sinuwun. Yen to pancen kaya mengkono aku sagu, ngopo ya menyang didunungi kethek puting bisa tata jalma. Dadi tumbal wadal negara Ngastina supaya wayu pulung ora tulanggeng mapan angganing Dewi Banawati. Banjur mangkatku besok apa? Dina iki uga ndak jaluk budhalo saka nagara Ngastina. Budidaya tumbal supaya kelakon Yai Ratu Banawati ngrasakake pulung ratu selawase. Njaluk pamit sing ati-ati aja kaya bocah cilik Kumbara Yaksa. Sampun lega raos ing manahipun ingkang putra Ngastina. Nadyan kedah kula tanggel jawab babakan dukanipun Kanjeng Rama Prabu Mandaraka. Lha nuwun sewu. Sampun kuwantos dhateng dukanipun ing Rama ing Mandaraka krana nata ing Mandaraka ingkang Rama. Menika penggalipun nuwun sewu pambeganipun panci kados mekaten nggih menawi mboten cocok
tumuli badhe duka. Nanging sak mangke boten dangu tertentu badhe sowan malih wonten negari Ngastina. Paman kula sejenara kasinggihan mekaten. Budulo, wonten dawuh. Kula aturi ngodol lampahipun para sata Kurawa. Keparengipun lampahipun Kumbara Yaksa dipun odol adoh dicerak-icerak didoi. Sampun ngantos kawistara. Yen pancen kelakon boyong kethek puting bisa tata jalma. Kumbara Yaksa badhe kula sengkaken ngaluhur dados kadang nata ing negari Ngastina. Lah yen ben pancen mung kandheka ning pangucap ora kababar dadi pakarti. Kula nyuwun pamunten. Dipun keroyok kemawon kalian para sata Kurawa. Kula boten kepengin sumurup ana ratu. Pangandikane blindra-blindri kaya banyu tumumpang godhong sindre. Nenging ngisnaken dawuh Kakang Prabu Karna, wonten dawuh timbalan Yai. Sampun harus negaken dhateng kadang kula para sata Kurawa. Kawula nuwun ngisnaken dawuh nyuwun pamit madhal pasilan. Ngatos-atos sampun kados lari alit karto marmo wonten timbalan. Budhalna kang padha sepe ingsun kundur kedhatun. Kawula nuwun ngisnaken dawuh kaya wis ra ana dawuh maneh di Mas Karto Marmo. Thank you.
Sikrapala kang tumingal perang campo samya batali lertatit bileting koto dan yanggung mangunjang nitim benjang sangat cimicil latinyo ngedali wus ong ong wonten dawuh sinipun ngawi sanggyaning para wadyabala kepareng ambab barana ingkang sejati wonten dawuh sinipun sinuwun kula wonten timbalan ing adawu kepareng ambab barana ingkang sejati yo prajurit kabeh tak klumpukke dina iki dereke marang tindak ingsun nggonku sowan ana negara Ngastina nanging ora kanyana-nyana nggonku kepengin sumitran kalawan sinuwun Prabu Ngastina jebul tinemune kudu nganggo bebono kudu nganggo rupa kepareng paduka Gusti kula sanuta kepareng hamba barana ingkang abdi yen ana negara Ngastina dina iki butuh wujude ya kuwi tumbal wujude kethek putih ingkang bisa tata jalma mula kowe aja wedi kangelan prajurit sebar ngalor ngidul ngetan ngulon golek ana wujuding kethek putih yang bisa tata jalma sapa ingkang bisa lan kasembadan bondo lawan kethek putih ingkang bisa tata jalma sayakti bakal gedhe ganjarane mekaten diwaji ya pancen mengkono menawi telo mekaten menapa ing sampun dados dhawuh paduka badhe kula estakaken lajeng pangapunten para wadyabala benjang menapa pangapunten para wadyabala benjang menapa ora ketang sambung obor colok lintang mangkato dina iki nonton ngestaken dawuh nyuwun pamit sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Bye.
Kanduhan rimang om lerleno tanpa kanin tan puluso ing hamangku sang dia utama nalindra muda Dewaku yen mampunten sinuwun akarya kagiyat ana sing manahipun ingkang abdi pun anoman dene paduka Gusti kula ing Mandura ingkang kepareng rawuh wonten ing Kendali Sada diweji kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk kersanipun sinuwun Prabu Tiyang Agung Baladewa jagat wasisaning ubatur wayatur jagat yo kakang anoman ndak tampa tiba sepadha-padha kaprayogakno anggenipun lenggah wonten ing pecerabakan Kundalini sinuwun wis ora kurang prayoga pratakon ing pertapan Kendali Sada dina samengko iki Kakang Mayangkara Yayi Mas katuran Karaharjan yo Kakang Anoman slamet sowanku aku aturke bekti marang resaning Kakang Mayangkara kula tampi dawah sami-sami janur gunung kadingaren dene jeneng andika sinuwun Prabu Mandura kebareng rawuh wonten ing Kendali Sada upami ingkang abdi pun anoman menika nandhang kalepatan dosa menapa ing badhe kula sandhang kula mboten badhe suwala upami kula badhe nampi ganjaran lajeng lelabetan menapa ing sampun kula tindakaken diweji kemarang ambab barang ingkang sejati dhateng abdi pun anoman Kakang Anoman wonten timbalan mula coba tak takoni wangsul ana ingkang mertitis nggih paduka sinuwun badhe paring dawuh menapa nganti suwe Kakang Anoman gonik urip ana ing alam padhang sugeng ana ing jana loka wiwit Sang Prabu Rama Wijaya nganti tekan saiki wis beda jaman
Ewadene Kakang Anoman isa pinaringan yuswa panjang. Aku tak takon karo Kakang Anoman. Kewajibane Kakang Anoman kuwi apa? Kula kadawan rumeksa dhateng Sang Hyang Bathara Wisnu. Kadawan rumeksa kelawan Sang Bathara Wisnu kasinggihan mekaten. Miwit sinuwun Rama Wijaya Sang Marteng jagat kula sampun dados abdinipun Sang Nata Prabu Rama Wijaya. Ngantos sak mangke kula suwita dhateng negari Ndorowati. Suwita dhateng sinuwun Prabu Dwaraka Sang Prabu Sri Bathara Kresna. Ateges kula tetep dhateng kewajiban kula. Natepi dhateng sesanggemaning ing sampun kaparingaken dhateng abdipun Anoman, kula tansah budidaya hanjagi dhateng kalujenganipun Sang Hyang Bathara Wisnu. Ngono, Kakang Anoman, nggih kasinggihan mekaten. Nanging sabab apa? Dina ana lelakon ing tumanduk ning Projeng Durwati teko Kakang Anoman ora mangerteni marang lelakon ingkang tumanduk ning Projeng Ndaraka. Nyuwun mapunten. Jangan diko anak Prabu Mandura paring dawuh. Bilih wonten lampan ing tumanduk wonten Projo Ndarawati menika nuwun sewu. Keparangipun wonten menapa? Kakang Mayangkara. Dadi ruhanamu. Yen to wis ana sak candra itung klunggane nggon samengko iki, Yai Prabu Kresna ninggal Projo Ndarawati. Mongko ora ana baban kemongondo ingkang semendi banon kang tinumpuk. Malah Yai Prabu Ndarawati ora weling kelawan Nayaka Punggawa Ndarawati. Tindake menyang endi? Wis ora kurang-kurang bola diwong ngene kupaya marang lenggahing Yai Prabu Kresna parandene gagar wigar tenantu karya kalebu ngrawuhake para brahmana winasesewa sugata miyang para nimbuna supaya angulari menyang endi lenggahing Yai Prabu Kresna parandene ingkang katindakake gagar wigar tenantu karya mula tumuli bola dewa sawana ing kendali sada ingkang sayekti marang bakal nanjihke marang Kakang Mayangkara yen to pancen Kakang Anoman kuwi rumeksa marang yuwananing Sang Bathara Wisnu. Nanging sebab apa? Wisnu mendran saka ing Ndarawati lha kok teko Kakang Anoman malah enak-enak lungguh sila tumpang kendangan dengkul. Tanggung jawabmu menyang endi, Kakang Anoman? Ing sikron dedeng gayung akasa risa-risang Rama Ndayapati. Ana yaksa gungcang romarane wil katak sini. Ladal. Menapa istu mekaten sinuwun? Lho, ora bakal ana jamak meneng atase Baladewa matur dura kelawan Kakang Anoman. Mula kang saka kuwi, yen to dina samengke Kakang Anoman ora iso lan ora bisa mbudidaya menyang dilenggahing Prabu Ndarawati. Cilik ketemu kelawan Yai Kresna, gedene nganti kondur kelawan Narendra Ndarawati. Ora ana gunane kowe urip ana ing alam padhang sago lan netepi marang kewajibanmu nangka dadi pengayomaning Bathara Wisnu. Sinuwun. Apan menika sampun dados kewajiban kula, kula selak ana tanpa gina. Namung sak mangke monggo sampun ngantos kula piyambak dipun rencang-rencang upaya wonten pun dilenggahipun Sinuwun Prabu Ndarawati. Menawi sak mangke mboten pinanggih wonten ing jagat kelan ana kula badhe minggah wonten ing kayiwangan. Kula badhe nanjihaken dhateng para jawata nanging langkung prayogi menawi dipun upaya langkung yen wonten ing jagat menika mbok menawi nembe alampah tapa tuwin nindakake swiji-wiji ingkang mboten kenging kawanguran dening tiyang sanes. Ora san dadak kokean gunem tanpa guna ya budhal dina iki mudhun saka kendali soto ngupaya menyang endi dening Yai Prabu Kresna. Monggo kula dhelaken sinuwun mandura. Oh.
Tilamun gatututan lamun mangsa prawira tikdaya prawira tikdaya kongong runanggana magawe gelari rawang wang kong katrenjo barisan nadyan mung sithik nanging kok mepalangi dalan sawo iki takon karo aku lho dhisik ngaku kowe sapa prajurit saka ngendi lan wigatine apa dene mapan ning tapel wates pertapan Kendhali Sada takon karo aku kekeseting Sang Prabu Kumbara Yaksa aku tumenggung Sumbang Surajigjo tumenggung Sumbang Surajigjo ya balik kowe sapa Senopati Ndarawati Raden Setyaki. Raden Setyaki, Singa Mulangjaya. Singa Mulangjaya. Tambak Yudha. Tambak Yudha. Yuyudana. Yuyudana, wah jenenge akeh keparat. Rantak-rantak lakune Murawadya Bala Murugagi ngaku aja mati tanpa aran. Wani mapan ning lengkaing gunung Kendhali Sada. Ana wigati apa? Setyaki, malah kepasang yugya katujuh ngene. Dene laku ning Murawadya Bala iki mau durung ketemu karo pawongan siji wae. Ning barang tekan kene ketemu kawan kowe. Wigatine apa? Didhawuh dening Sang Prabu Kumbara Yaksa kinen ngupaya menyang endi dununge kethek putih sing bisa tata jalmu. Yen kowe iso nuduhke, upama kowe iso nuduhke lan aku iso mbantu kethek putih mau. Ganjaran mengko dipara loro, aku separo, kowe separo. Mula rasa dadak pikir ngoringo lan aja nganti ana rasa tida-tida. Yen pancen kowe ngerti tuduhno Setyaki. Ing kagiatri sang kapirang urinangkul kinempit kempit dosa ngreknaning bawana oh gugu karepe dhewe wani ngrasani karo Kakang Anoman kedhek buting bisa tata jalmu kuwi pandhita ing Kendhali Sada kadangku tuwa ya kuwi Kakang Mayangkara. Lah yen pancen kowe ngerti kakangmu sing jeneng Mayangkara mau bandanen wenehna karo aku. Aku bakal entuk bebungah ingkang sakmurwat karo Ratu Gustiku. Kena kowe bakal mbuntu karo kadangku sepuh. Ya iso nyempal bau kiwa tengening Setyaki. Piye? Iso nyempal bau kiwa tengening Setyaki. Lho. Kok malah kowe sajae nantang karo aku? Lekno mripatmu gatekno gobokmu. Kae kadangku tuwa ora-orane Setyaki ngedol karo kadange tuwa. Malah kowe sawadya barang ora gelem lunga saka lengkae gunung Kendhali Sada. Aja takon dosaku sing bakal ngelungake lawan kowe sak kadang. Lho, wani ora sing tawedene apamu. Ora minggat arep tebak dadi muni margane patimu sing olena prating lalis tunggung Sumbang Surajigjo. Thank you.
munyuk putih. Melayu eneng opo. Wah, sinuwun. Wonten pepadang ingkang sampun kula sumerepi. Pepadang kepiye? Wonten manara ingkang ulusipun seta. Ulusipun petak mulus. Sarang kula taliti jebul piyambakipun pandhita ing Kendhali Sada Begawan Anoman. Namo mugian dadosna ing kawuningan. Samangke Begawan Anoman ngamuk punggung Suratantaha Nirbaya Nirwikala. Sedaya para prajurit sami nungsang buyang numbuk bentus gudel bingung. Kepelajar aji kalawan kadigdayaning Sang Mayangkara. Wah, candhak kowe. Bombong ing gale. Sang Anoman nalika semanten wis saged mbubaraken para wadyabala. Pocap kadhatan nalika semanten eling-eling yuswa wis kaladuk. Datan saged winilang cacahing driji wis mangabad-abad. Iwadritase kasinungan kasekten linanggung. Mila jroning bombong ilang kaprayitnaning Sang Anoman. Tumiyup saking dirgantara Sang Prabu Kumbara Yaksa. Sigrang gigit janggane Sang Anoman dadosaken kaget mengki Sang Mayangkara wae. Gigit janggane dening Sang Kumbara Yaksa. Nalika semanten Sang Anoman kaget, parandritan ngraosaken sakit, amung datang saged nglawat. Sigra tanggaping gatiri Sang Mayangkara yayah nyendal tali wangsul. Tinimbang pecah saking Sang Prabu Kumbara Yaksa atrimah ngraga sukma. Sukma uncat saking raga ngambah halamantara. Ayo. Ah.
Setyaki mlayu-mlayu ya gini. Ih, Koko Prabu ngaturakan ketiwasan. Ketiwasan piye? Nalika semanten kula sareng lampah kula kalian Kakangan Oman. Nanging katrenjo Wadyabala ingkang ngayunaken dhateng Kakang Mayang Koring ing Kakangan Oman. Madosi wanara ingkang lusipun pethak ngantos dados perangan yo. Nalika semana pun Kakang nyumurupi bleduk mangampak-ampak lebur kasaput ing kangit. Tak kira krai banteng karo pancen jebul pin tinemune si Adi Bondo karo swijining Wadyabala kasinggihan mekaten. Lah kok dadi kowe mundur sebab apa? Saengga tebian kula nyumurupi wonten yaksa ingkang anggigit jangganipun Kakang Anoman. Satemah Kakang Anoman dipun boyong dening yaksa menika kala wau nebih saking kawontenan negari ken utawi pertapan Kendali Soto. Loh. Kakang Anoman digawa buta. Kasinggihan mekaten. Wae lah dalu karepe dhewe. Setyaki doya laku nang buta nang nganti ana apa-apa kok aku sing ditutup dening sapa wae kanthi. Astina Maha Prabu Duryudana lan ngandika duharining sun Werkudara. Mawon wonten dawuh. Pripun kabare? Entuk gawe napa mboten? Kula nyumurupi piyambak nggir. Sinuwun Kumbara Yaksa pranyata mboten namung kandhek wonten ing pangandikan. Nanging kababar dados pakarti. Buktinipun Wanara Seta menika mboten sanes kejawi namung Anoman, sak mangke Anoman sampun dipun papanaken wonten ing alun-alun negari Ngastina. Aturipun tapi pengendaripun Sinuwun Prabu Kumbara Yaksa inggih namung paduka ing kedah mejahi dhateng pun Anoman. Ya, Sinuwun. Saya becik kadadean yen to sampeyan ingkang kudu mateni Anoman. Mbok tugel gulune kuandane dipethak ana ing alun-alun negara Ngastina. Gene kaya ngopo wujude Anoman patenane? Sumbar tindu bumi kunjing kumaludhuk guntur ketup ing Anoman sing gedhe pangapuramu yen to wektu dina iki aku kudu mentolo karo kowe mergo sarana ditumbali ya kuwi kuwandamu ning negara Ngastina wayu ing manjing angganing Yai Ratu Banawati bakal pinardawa kamulyane. Tumung kula bapa ngakoso Ibu Pertiwi. Sabet curiga tugel tel gulumu wis senggono. Kunjang Kanjeng Langit kelap-lapaton. Lir kincang ing risang mawe gandrung kocap kacarita. Nata ngastina arsa jumangkah. Anigas jangkaning Sang Anoman. Nalika semanten datan prayina kedhatak ingkang mlebet beteng nenggé gajah ing kedadosan saking Sang Hyang para panakawan. Sigra sumurup Sang Duryudana Samulasara Sang Anoman den gading konta nata Ngastina Prabu Duryudana.
upama ora ana wujuding gajah mau tak kira wis ora karo-karuan ragaku. Satemaku ora bisa bali manjing ana ing ragaku ya. Dewi panggu aku ngaturake panuwun ing tanpa pepindhan. Sinuwun Darawati panjenengan lenggah wonten pundi? Juting duwi panggol aku tadi mlebu jroning taman Batoban ngerusak pepasrene ning taman nabrak ya apa-apa. Gajah yen pancen kowe bisa tata jalma satatane ing titas lantah. Kowe ngaku sapa jenengmu? Tru. Sapa jenenge, Tru? Wis manut. Ah, dhewe lungae mau durung nganggo jenenge. Ha iya. Lah takoni jenenge. Bambang. Bambang dengkulmu. Gajah kok jenenge Bambang ora. Wis karangan-karang. Lah seru-seru. Ya. Dewi Banowati atau Batopat iso guneman, iso. Panjen aku diwenangake iso tata jalma sak tataning jalma wantah. Kowe takon karo aku. Aku gajah. Gajah alas. Gajah alas piye? Gajah Binggol. Gajah Binggolo. Kowe gajah Binggolo. Ya dasar para nyata. Kowe Banowati, iya pancen aku Dewi Banowati, bojone Duryudana. Batu-batuan, ngerti kowe? Ngerti wae, nang delok TV. Kowe bojone Duryudana, iya pancen mengkono. Nah, ngene Banowati, surumu apa? Sumurupa. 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 Pramtaku nang papan kene sayekti wing bakal ngadili karo kowe. Loh, batu-batuan. Aku kleru apa? Aku salah apa kok bakal mbok adili? Kowe ora salah ora kleru ning jane salahmu tok kendhit tok impit. Salahmu kuwi tok gembol. Salahmu mbok gendong ngalor ngidul. Lire piye dene kowe kandha kaya mangkono? Walah kowe iki rasane dadak sok kemersik. Sok suci kowe Banowati kowe. Aku ngerti sejatine kowe kuwi manggon ning negara Ngastina, kowe dadi bojone Duryudana, ning asline kowe iki ora seneng karo Duryudana. Kowe asline tresna karo Janaka, ha to? Ora. Aku tak takon karo kowe. Kowe iki sebagai apa? Aku Prameswari. Hah, kene Prameswari. Keneng apa Prameswari kok ora iso dadi patuladaning para kawula? Nek Prameswari nek kowe kendho, kembene lobok, kembene Urataya kowe. Sing bener ya to, lobok kembene kendho tapi. Lobok kembene kendho tapi. Kuwi arep kepiye kahanane? Kawula utawa wangen wanita sak negara Ngastina? Hah? Ora, Banowati, Banowati, kowe iki ayu, pancen ayu. Sapa nyawang kowe ora kepencut? Ning ayumu iki pupuran wisa. Ayumu iki racun. Ayumu iki pestisida. Pestisida apa, Mas? Menengo to, Tru? Yo, yo, yo. Sapa sing kena kok ayumu kuwi bakal sirna marga layu. Wong wedok ora duwe tata, ora duwe etika. Anggep mawa kowe nang ngene terus kowe iki nang kene iki wis gleleng dawuh karo abdi-abdi. Abdimu kuwi derajate luwih dhuwur timbang kowe. Mergo abdimu kuwi arep mung derajate abdi, neling nggoni le minangka dadi wanita ya wanita tenanan, wanudya tenanan. Ora kaya kowe Prameswari kok mrana mrene sambung karo wong lanang dudu bojone. Lakon apa kaya ngono kuwi? Penyakit to. Aku dadi ketegelan kowe. Rumangsamu kaya ora weruh karo tata. Ora dikandhani bapakmu kowe, ha. Ora dikandhani wong tuamu, Prabu sapa to? Salya. Salya. Ndara Janaka kuwi dadi bojone Walasembadra. Aku kowe kok ceniningan ora. Wong kok ora mikir. Kaya ngono kahananmu. Oh. Terus? Meneng bae. Terus terus terus. Dunak-unake terus nganti mlayu. Banowati ayo mlayu. Aja dijak. Ben kono mlayu dhewe. Padha ayo mlayu.
kapok ora kowe tau nek kaya ngono kuwi. Kapok ora tau nek kaya ngono. Arep kowe landesan tresno, arep kowe landesan cecek bengek sing jeneng kowe tresnani Ndara Janaka anu Raden Janaka iki kleru. Kleru tetep kleru. Atakono sapa wis tetep kleru. Arep macem-macem. Semangkean. Ndara Udana takon nganggo ngapa? Hah? Minta gue wangun-wangun dari sana. Apa piye? Oh, Banowati, Banowati. Ayu kok ning dinggo lelemeran. Ayu kok ning dinggo. Wah, menungso macam apa kok. Ora wangun kowe manggon ning negara Ngastina. Nang alas kana manggon. Mergo kowe ora duwe rasa kamanungsan. Kowe ora duwe rasa iba. Iba ya wong mbo. Wis omong-omong to. Iya, iya, iya. Ora ndrasa iba. Ora ndrasa mesake karo sak pepadane. Ora memelas karo sapa bojone jan Sembadra. Sembadra. Oh, penyakit ora. Wagu kok nek carane kaya ngono kuwi pinter sandur langit ayu wae nganti lelemeran kaya ngene. Nek kelakonmu kaya ngono kuwi sing arep ndelke apa? Kelakonmu sing biasa kaya ngono kuwi ngembet karo wong tuamu barang tak kandhani. Nanti kentekan kata-kata ya aku tuh. Wis ora apa-apa, mlayu wis mlayu. Wis. Aduh. Kacune tiba itu. Ya wis ben. Amin kacune tiba. Arep pengen ngambu kacune wong ayu. Wis rasah diambur. Wong ngono kok diambur. Banowati. Banowati. Aja mlayu kowe. Aku sing arep ngadili karo kowe. Tresna sinayeng manggelung mintonaken mintonaken tiwi kramanira kang kumitir tara apa jugar yai ya aku wis jugar mbok jugarake siadi ta apa ngupaya apa entuk sasmita kudu ngupaya kanugrahan marang kakeh tampanana iki paring ning Sang Asih Prana ya Sang Hyang Padha Wenang iki wis pun kakang gawa wujudnya apa? Wahyu kaprajuritan Tampanana Werkudara. Prabu sesembahan kula. Koko Prabu pengayoman kula. Lho iki Janaka kok teka-teka nglumpruk iki ngopo? Panjenengan sampun duru kaliyan kula. Lho, aku goroh ngopo to? Koko Prabu sampun pikantuk gegayuhanipun. Apa? Kanugrahan Kakang Masugi mencorong cahyanipun. Ketinggal menawi sampun kasembat dan gayu kanugrahan. Nanging kula ingkang dereng Koko Prabu, kula dereng saged kasembadan gayuh kanugrahan. Kula kedah kados pundi Koko Prabu? Batobat Dimas Janaka kowe nang ngene Dimas. Janaka batobat Dimas. Pun kakang diyaya wujuding gajah, pun kakang diyaya wujuding tuwi bangga batobat. Dimas Arjuna aku tulungono Dimas. Lah kuwi sing entuk wahyu ngono kok Janaka.
Wahyu Drambo. Wah, jelambrong nih omongan gelece sampai naik dewi. Sanes menikah ingin kau lajam. Batu-batu, siang dikirim bukan apa toh. Moyong emang ngarepon kakang mbok. Aku ke dioyak gajah. Diunek-unek karo gajah batu-batu. Gajah kok panggeraitannya kau yang menungso. Ngerti lah kau nyawai dewi. Batu-batu, ngerti lah kau nyawai dewi. Lah wong sedoyo menikah sampun sami ngertos. Menyenangkan kalian janoko menikah. Wonten sambetan menikah. Sedoyo sampun sami preso. Samun malih kok wujudipun titah menungso nadyan kewan kutu-kutu walang atoga menika semsaya sami ngertos. Nah ya carane ora ngono kuwi ngunek-uneke kalian kula. Lah nuwun sewu, ingin dipun lampahi menika klentu napa mboten? Klentu tumraping panjenengan mboten tumraping kula. Lah kuwi jenenge benere dhewe. Wis ben aja tak urus. Wah, wong seneng kandhani piye-piye ora bakal iso gugu. Wis ben dilakoni. Ben dirasake. Supe sang Banowati nalika semanten supe lamun wis kedunungan kanugrahan mboten kenging cecaketan kalian priya laminipun kawan dosa dalu kawan dosa dinten panandhine dipun marat sang Arjuna angrangkul lungayaning sang Janaka oncat wahyu manjing angganing Janaka. Dan kula kados mengantar menika kados pundi kok Prabu? Lho kiki menapa? Dumadakan kok badan kula menika lajeng mboten gadhahi kekiyatan pepres bayu kang tapis. Lah kandhani ngeyel. Menjenengan menika nuwun sewu gegeden niat ning raga mboten nyekapi. Tegese piye kuwi? Apa dadak tak cethake to ya? Gegeden niat nanging jane raga wis ora iso nututi karo karepe niat. Ngece aku. Ora. Wah, ngece wae. Ora Werkudara, aku ora tau ngece karo sapa-sapa. Wah, Janaka, wonten dawuh. Janaka rasane piye? Raos kula malah kados wuwuh tenaga kula. Yai Ratu Banowati kecalan. Kula kecalan menapa? Panjenengan supe pikantuk kanugrahan Wahyu Pulung Ratu. Inggih. Supe menawi mboten kenging caketan kan priya. Inggih. Lah kok ngrangkul Janaka? Wahyu oncat. Batobat. Wahyu oncat. Inggih. Waduh ya wis ben. Kula menika mboten kedulungan Wahyu menawi saged ngrangkul Janaka menika sampun imbalipun ngaditine pikantuk Wahyu kamardikan ora, Bu. Piye kuwi Werkudara? Wah, werna-werna wae. Dimadi, Mas. Dimas aku tulung ana, ya tulung ana. Kula tulenggah wingking mriki. Duwe panggonipun kados pundi, gajahipun wonten pundi? Ngoyak aku Janaka, ngoyak aku. Gajah kok bareng roh aku kok njur noleh. Malah ngelungani. Gong. Hei. Ayo Rono. Ayo Rono sini Ndara Wati mesti diajar apa itu. Ono Ndara Werkudara mesti diajar. Orang udah Rono udah rampung-rampung. Iya, iya. Jagat Dewa Badara, jagat Pangestunggara. Wela ngerombong. Iki Dimas, iki gajah. Gajah kurang ajar. Kowe sing kurang ajar sana. Manusia macam apa kowe? Yo mangsane sing wedok dikandani sing lanang ngijrik wae. Oh kok Rabu, kula malah digetak-getak. Wis tak tandangane gajah iki ora sing nandangi aku ora rampung-rampung. Gajah. Terlalu mundi. Oke. Kowe ngerti sapa aku? Prabu Kresna, Ratu Ndarawati. Weh lah pinter-pinter wae sekolah. Terus karepmu apa?
Ngoya-ngoya Dewi Banowati. Aku sing memalangi. Lho, wani karo aku. Sing tak wedeni apamu? Wah, minggir wak tendangane. Kosek kowe ora entuk melu-melu kowe. Wah, sing gedhe kok njur urung-urung arep nendangi wong urung disemprit wasit kok isa ditendang. Ngoten ah. Permlek. Apa? Permlek. Berkik, permlek ora. Senengane ora. Wis to, ora sandatak kok kian gunung sing tanpa guna ayo do salin. Do salin ora. Ora salin tak senjata cakra pecah sirahmu kowe. Siap. Madang. Ramadang. Semaput. Wah, karo biayi siji iki wis konangan. Sine ngarep dadi sirah sapa? Gong, eh. Kon rene kowe. Aku langsung bali wae truk. Gusti keto kon. Kon rene mampir kene sik. Ora aku iki dintani angkutan ya ora rene. Anten dawa. Sing ngakon kowe sapa? Dadi gajah barang. Semar. Mar. Ndara Janaka sing kene kok Semar ora rene iki mulih iki mendira tanggo jawi itu. Ya jujur ya digotong ya aja. Bapak iki mesti nang kene. Semar kok rene nggih. Di bapakmu kae nang mburi. Wonten dawuh. Niatmu piye to? Sampeyan ora usah kula jlentrehke ni rak Ndara Janaka wis kelakon kedunungan Wahyu nggih to. Nek mboten ngonten mboten rampung-rampung ya. Aku ngerti aku tanggap. Panjen kaya ngono, Semar ing bisa mbudidaya. Matur nuwun. Banowati. Banowati. Wonten dawuh. Hele. Yai Ratu tidak mriko. Ingisaken dawuh. Watu-watu napa to ya? Kok datang ngsoso. Ngopo kowe tekan kene? Mboten menapa-menapa kala wonten gajah ingkang oyak-oyak dateng kula tumeka dipun tulungi dening Dimas Janaka, dipun tulungi dening Kakang Prabu Ndarawati. Apa ora ono wong lanang liya sing nulungi karo kowe? Nulungi kok milih. Mboten milih, nyatanipun ingkang wonten kula kalian pun Yayi Janaka, Yayi. Mboten. Kula wis ngerti lakone. Diar menangan sing lanang. Pokmu kapan? Yo tanggung jawab. Cerewet. Ora meneng tak suwek lambimu. Tak suweki dhewe. Mbane mongki mang suwek malah saya ombo. Sampun monggo dipun asta kundur. Dipun derekaken kundur ingkang garwa. Niwau pun suwi napa dereng ngriki. Nembe kemawon. Tenan. Estu. Dereng suwi. Dereng. Tur dasaripun wonten kula wonten Werkudara, arep ngapa to ya? Barowati. Wonten dawuh. Atus. Inggih. Ketap-ketap ning angkasa ana buta kae. Wah, jang kae. Dudu mungsum. Sapa? Anoman sendika ngestaken dawuh sinuhun.
Wah, kedek putih ora dadi tumbal kuwi sing dadekke tumbal. Wayo. Waduh mati aku. Dasare kuwi sejatine wis tekaning pati nanging ramyang dadi menungso. Ayo bali nang asal mula bukane. Waduh mati aku. Ora gelem bali marang asal mula buka mujud aku dosa aku sing bakal mula sora karo wah mati. Sama dangi jagat tumungup-mungup paning sak pucaking bukir marbak bangsu mirat keneng soroting surya mikolan gunung-gunung. Wahyu katentreman kaprajuritan lan pulung ratu tetiganipun sampun manjing ning negari Ngamarta. Katentreman sagedipun gayuh menawi wonten jiwa kaprajuritan. Semanten ugi sasampunipun tentrem kedah wonten ingkang minangka dadi panutan nggih menika ingkang sampun kedulungan Wahyu pulung ratu. Yo Semar. Tetiganipun menika mujudaken satu giling kanugrahan ingkang winastan Wahyu tanah Jawi saged pinardawa tentrem ayem mulya rukun niring sambi kolodoro. Oh,
rawuh manah. Mboten langkung kasih kecakno anggen jengan dika lenggah. Bapa menbantuna. Kula naknan, kula naknan. Sampun mboten kirang prayogi pisanipun ingkang bapeng saka 5 dinten sak mangke menika, Nggir. Kakang Prabu Karna ing ngawungga. Kula suwun kaprayogakno anggen jengan dika lenggah. Kawula nuwun, Yayi. Sampun mboten kirang prayogi pisanipun ingkang raka ing ngawungga. Namung dalan sak samuripun kemarang kula ngaturaken salam taklimipun ingkang raka. Kunjuk ngerso maduka Yayi Prabu kadang kula ing Ngastina. Yayi Prabu Duryudana. Kula tampi karya bombong raos sing manah. Mboten langkung kasih kecakno anggen jengan dika lenggah. Kakang Prabu Karna ing ngawungga. Kawula nuwun, Yayi sampun mboten kirang prayogi pisanipun ingkang raka ing ngawungga. Apa dene sira Dimas Kartamarma? Prayogakno ngono si adi ngadhep ngarsanipun Kakang Yayi Dimas Kartamarma. Allah lho lho niki diweci. Sampun mboten kirang prayogi pisanipun ingkang abdi pun Kartamarma. Namung dinten sak sampunipun keparang kula ngaturaken sembah sumangga ing pabektinipun ingkang rayi kunjuk sandhapada paduka Kanjeng Kakang Prabu. Jimat semban kula Kakang Prabu pengayoman kula. Kartamarma ingsun nampa. Ora liwat pangestune ingsun tampanana lan tatanan para wadyabala. Nayaka lan punggawa ingkang padha gantung sebo. Jeneng panirana diambabarake wigatining pasewakan. Lho. Menapa sampun paduka dawuhaken badhe kula candhingga jimat Kakang Prabu semban kula. Paman Plosa Jenar. Wonten timbalaning adhawuh nggir, Bawaduna. Wonten timbalaning adhawuh nggir, Kakang Prabu Karna ing ngawungga. Sewu-sewu kalapatanipun ingkang putra Tadah Wadana. Dene dinten samangke kula wantun ngawontenaken pasewakan ingkang bene kalaratan ingkang sampun ngrawuhaken para sepuh wonten ing madaning Datulaya titik lenggan samangke menika. Sadèrèngipun ingkang putra mbabaraken wigatining pasewakan boten lega raos ing manahipun ingkang putra Ngastina pun Duryudana. Menawi dereng wonten wiyosing pangandika Bapa Durna Paman Harya duwin Kakang Prabu Karna ing ngawungga keparenga paring samudra pangaksami dhateng ingkang putra. Anggenipun kula kumalancang cumalen no hambuyungi dhateng rawuhan dika sami paman Bapa Durna duwin Kakang Prabu Karna ing ngawungga. Nyawa-nyawa jimat kula nggir sesembahan kula wonten ing madyapada prapten delahan. Inggih namung paduka ingkang paring panggesangan dhateng ing bapa ing kepatihan. Mila sampun ngantos paduka paring pangandikan ing kados mekaten sampun dados kewajibanipun ingkang bapa ing kepatihan. Tansah mastuti dhateng sabda utama paduka anak Prabu. Mila sampun ngantos katimbalan ing wanci rina nadyan ing wanci ratri. Ingkang paman boten badhe suwala tartemtu tansah ngestu padha dhawuh paduka anak Prabu ing Ngastina. Ing mekaten nggir radi kagiyat sotaning manah ingkang bapa ing kepatihan dene paduka ngawontenaken pasewakan ingkang benih kaladat ingkang sampun menapa badhe wonten bab ing rinembak madaning pasewakan upami mekaten daya-daya ingkang bapa ing kepatihan cumadong dawuh pangandika paduka anak Prabu Ngastina nggir anak Prabu Duryudana semanten ugi ingkang bapa ing saka 5 nggir ngantos kadi kula gelak lampah kula daya-daya prapting Datulya negari Ngastina. Mboten wonten ing gumana musik salebeting manahipun ingkang bapa kejawi enggal kula nampi sabda utama paduka anak Prabu Ngastina. Wonten wigatos menapa dene paduka ngawontenaken pasewakan ingkang benih kalan adat ingkang sampun. Menawi kepareng kawedharing kathah tumuntun ngababarna nanging menawi wadi tumraping kadang sentana miwah wadyabala. Sumangga kula dherekaken manjing salebeting kedaton pepanggihan catur netra lan ingkang bapa ing Soka 5. Ingkang bapa nedya nganglungaken jangga nelingaken karna mastuti sabda utama paduka anak Prabu Ngastina nggir anak Prabu Duryudana. Yayi mboten benten ngatur pangandikanipun paman Arya tuwin Bapa Durna mboten wonten ingkang kula antu-antu namung sabda utama paduka Yayi Prabu badhe wonten pirembagan menapa madaning Datulaya keparenga kula cumadong dawuh midhangetaken ingkang tetela sabda pangandika paduka Yayi Prabu Ngastina Yayi Prabu Duryudana. Long-long rambiang ninggang Driyo Lirwang Chandra Kata Benga
Somo ing dias katu ritan limut kapiatan ing pro Oji Ram Remendri Yama Namom Kuning bang wiseso om Pamanario wonten timbalan anak Prabu Baduruna wonten timbalan Ger Kakang Prabu Karna ing Ngawangga wonten dawuh Yai mboten benten kalaran tertinggal sampun kapangker mboten badhe benten kalian pirembagan ingkang sampun kelampah wonten negari Ngastina pendak-pendak kula ngawontenaken pasewakan ingkang benih kalaran tertinggal sampun mboten sanes kejawi namung rebak perkawis kadang kula para Pandhawa teka tasih dipun rembak rai-rai paduka para Pandhawa apan menika ingkang tansah damel gureh rongaipun manahipun ingkang putra Ngastina prasaja kemawon nadyan tiyang sak jagat menika sami prisa menawi Pandhawa menika tasih sanak kadang kula piyambak menika tasih tunggil daging adaging sami-sami tulasing sang begawan miyosa ing Saptawarga monggo ing sami badhe mestani nanging tumrap Duryudana Pandhawa menika satru munggu ing cangklakan kula mboten saged badhe gesang kepenak kula mboten badhe saged gesang ayem tentrem manah kula raos kula saben dinten tansah dipun bebeda dhateng kawontenanipun para Pandhawa mila kula ambali atur kula sekawit kula mboten badhe saged tentrem kula mboten badhe saged ayem miwah kula mboten saged jenak anggen kula ngenyam kamukten negari Ngastina menawi Pandhawa tasih gesang wonten ing alam padang menawi Pandhawa tasih cetha pocapanipun tasih cetha penyawangipun tumraping jagat menika mlebu mboten aneh menawi pendak dinten kula tansah ngajab kados pundi sirnanipun para Pandhawa paman prisa piyambak menawi Pandhawa tasih gesang tan wurunga Pandhawa badhe ngucik ke Prabu Negari Ngastina menawi ngantos Pandhawa menika ngucik dhateng ke Prabu Negari Ngastina tan wurunga Ngastina badhe wangsul dhateng pangwaosipun para Pandhawa upamiya mekaten upamiya kelampah mekaten ingkang badhe kababar lajeng kula sakadang sak mangke kados pundi kawontenanipun nalindra Ngastina sakadang kadean soto kurawa 100 cacahipun namung badhe gesang ramyang wonten ing jagat raya mila saking menika saking pangintenipun ingkang putra ing Ngastina pun Duryudana anggen kula lenggah dampar negari Ngastina menika mboten badhe lono mboten badhe ayem tuwin mboten badhe tentrem menawi Pandhawa dereng ngathang-ngathang dados bathang mila ingkang saking menika kula suwun kanthi sanget dinten sak mangke kula nyuwun iku pertekelipun para sepuh para lenggah keparenga sak mangke atur pamrayogi supados Pandhawa sampun ngantos lono gesang wonten ing jagat cinupetna umuripun supados enggaling galo kauntapna sowan wonten ing kayiwanganipun Bathara Yama nyawa-nyawa jimat kula nggir sesembahan kula wonten ing Madyapada prapteng delahan bebasanipun sampun katelasan pemanggih ingkang bapa ing kepatihan
wongsal wangsul kula damel srana maeka dhateng para Pandhawa sumados Pandhawa menika pejah sumados Pandhawa menika mboten lono gesang wonten ing jagat namung kula nuwun sewu panjenengan prisa piyambak wongsal wangsul srana karti sampe keng kula tindakaken ugi cabar gagar wigar tanantu karya malah saking pangintenipun ingkang bapa ing kepatihan kula menika gumun setahun jenggeleng serendeng ing atasipun Pandhawa menika sami-sami titahing Ubatara panjenenganipun anak Prabu Sakurawa menika ugi titahing Gusti Pandhawa menika ugi titahing ingkang karya jagat nanging sabab menapa gesangipun wonten ing Madyapada teka bentenipun bebasan bumi kaliyan langit Pandhawa menika dipun jangka kacintranakanipun boten nate kelampahan langkung-langkung dipun jangka pejahipun malah wongsal wangsul kelampah pendak-pendak Pandhawa dipun jangka pejahipun boten pikantuk margi supados Pandhawa menika saged sirna nanging malah wongsal wangsul pikantuk kanugrahan lho menika lho nggir kula nuwun sewu bentenipun Kurawa kaliyan Pandhawa menika ngaten menika bilenging saking menika nggir bloko suta blakutang terus terang menawi ingkang bapa ing kepatihan dipun dangu supados damel karti sampeka prasaja kemawon kula sampun ketelasan ngakal kula sampun ketelasan pemanggih ewadene sakmangke menawi paduka badhe andangu sesepuh negari Ngastina supados damel pejahipun para Pandhawa menika menawi paduka dangu ingkang bapa ing kepatihan menika lepat lepatipun kados pundi nyatanipun kula menika dereng nate sarawung kaliyan para Pandhawa wiwit Kurawa alit Pandhawa ugi tasih timur ingkang bapa tansah srawung kaliyan para sata Kurawa malah paduka prisa piyambak kula mboten nate matuk kula mboten nate rujuk tuwun kula mboten nate andumbani Kurawa gesang rukun kaliyan para Pandhawa menika lho nggir mila menawi paduka ndangu ingkang bapa ing kepatihan kula nuwun sewu dinten menika kula ketelasan ngakal sampun mboten saged ngulir budi ngasah kadewasan atur pamrayogi kados pundi srana pejahipun para Pandhawa namung kula nuwun sewu wonten mriki wonten tetiyang ingkang sejatosipun pantes lantrep saged damel pejahipun para Pandhawa amargi piyambakipun menika dados gurunipun para Pandhawa kula kinten panjenenganipun sampun ngertos pengapesanipun para Pandhawa sabab tetaunan anggenipun campur kaliyan para Pandhawa malah kula nuwun sewu mbok menawi sampun saged mangertosi njawi lan lebeting para Pandhawa sinten menika mboten sanes kejawi namung Kakang Premban Durna menawi mila menawi paduka badhe andangu babakan pejahipun para Pandhawa monggo kula aturi ndangu Kakang Premban Durna mbok menawi saged atur waluyan babakan karti sampeka pejahipun para Pandhawa ingkang prayogi menika kados pundi Bu Durna wonten dawuh nggih nyambet dhateng njaripun Paman Harya Sengkuni menapa jupun ngendikaken paman Plosot Senar menika saking petanganipun ingkang putra leres. Leresipun dasaripun menapa? Bawa Durna menika tansah campur kaliyan para Pandhawa. Bawa Durna menika mangertos dhateng lair lan batosipun Pandhawa. Mila kula nyuwun pamrayoginipun Bawa Durna. Kados pundi srananipun Pandhawa supados pejah, alitipun Pandhawa supados cintraka gesang wonten ing jagat menika. Bapa Penembahan Durna. Gandak pleguduk selalu gembol. Sumarante, sumarante, hawala, hawala. Dek Pate. Pripun? Matur nuwun nggih, pun iso goleke gawean wong tuwa. Inggih, Kakang Durna mengke ndak sampean mboten mikir enten pasewakan. Oh nggih, matur nuwun, matur nuwun. Kula nuwun sewu, Ger. Leres, kula menika menika dados gurunipun para Pandhawa lan Kurawa. Pandhawa lan Kurawa nalika semanten dipun titipaken ing Bapa ing Sukalima, kaliyan Kang Rama inggih menika Sinuwun Prabu Dastarata. Supados kula gula wentah babakan ngelmu jaya kawijayan guna kasantikan bebasan tinatah mendhat jinara menter tinumbak bengkung senuduk putung mila mboten aneh menawi paduka paring dawuh Bapa Durna panjenengan ingkang tansah caket kalian para Pandhawa menika leres nggih jer Pandhawa menika siswa kula kula menika murid utama kula menika gurunipun para Pandhawa inggih mila Bapa Durna kedahipun mangertos babakan keringkianipun para Pandhawa nuwun sewu nggih menawi bab keringkian menika kula ngertos namung nuwun sewu kula mboten saged ngaturaken dasaripun menapa kula menika guru
Jarwo dosaipun guru menika sakitipun gugulan ditiru. Torto guru menika dados tiang sepoipun seswa menawi mapan wonten ing Pamulangan. Mila Pandhawa menika pendak-pendak raksawan wonten ing Sukalima, tentu kula rengkuh kados dene anak kula piyambak, semanten ugi para sata Kurawa. Menika menawi wonten ing Pamulangan Sukalima, ugi kula rengkuh kados dene anak kula piyambak. Kalih-kalihipun menika mboten kula bentenaken. Sedaya kula sami kula mboten banci ing panciladan. Inggih. Nuwun sewu Kakang Duna, pripun? Sampeyan ajeng usul napa malih? Nerak sampeyan mestine ngerti keringkianipun para Pandhawa. Ngerti, kula wis matur anak Prabu Duryudana. Kula wis ngerti nek keringkianing para Pandhawa meniku pripun carane mateni kula ngerti. Kenapa apa sampeyan ora iso ngaturake? Nuwun sewu Dik Patih, Sengkuni dudu Durna, Durna dudu Sengkuni. Pangkate dhewe-dhewe. Sampeyan Patih Negara Ngastina, kula wonten Negara Ngastina menika pujangga. Ning arep kula pujangga, kula menika gurunipun para Pandhawa. Mula ora ana jamak lumayan ngatasé, guru kok mentala nglara pake muridé menika mboten wonten jamak limrahipun. Mboten wonten jamak limrahipun, guru kok mentala cilik gawe cintrakane murid, gedhe gawe patining murid menika dereng wonten. Dereng wonten. Kelampanipun Dik Patih. Nuwun sewu, sakniki etungane mboten perkara guru njlomprongke murid. Ning etungane sampeyan niku nuwun sewu, ngeyup wonten pundi? Ngeyup wonten Negara Ngastina. Ingkang paring panggesangan sampeyan anak Prabu Duryudana. Sampeyan iso mukti ngawi Banyakrawati teng Sukalima peparingipun anak Prabu Duryudana. Sampeyan tau tate disumpah minangka dadi Nayaka Ngastina. Nate tegesipun sampeyan lahir batin mbelani Negara Ngastina. Lho, mesti kemawon. Kenging menapa sampeyan ora kersa ngaturake bapatining Pandhawa? Tegese sampeyan ora netepi marang sumpah prasetyaning Nayaka Ngastina. Mangkeriyen. Nek perkara sumpah prasetyanipun ing kebob anu ing raka ing pun Begawan Durna menika kula netepi Dik Patih. Ning nuwun sewu lho, menika mboten wonten gandheng cenengipun kalian Nayaka. Jejer kula minangka gurunipun para Pandhawa. Mila mboten sampun ngantos dipun campur aduk, kudu pisah. Nayaka lan guru menika kedah pisah. Nayaka wonten negari Ngastina. Nanging nuwun sewu guru menika kula mapan wonten ing Sukalima minangka dados gurunipun para Pandhawa lan Kurawa. Saniki kula tatakon karo sampeyan. Saniki sampeyan nedeng lenggah wonten pundi? Wonten kursi. Negara Ngastina. Tegesipun sampeyan minangka dapukipun kula Nayaka. Lah, Nayaka didangu karo ratu wajibe ngaturake menapa sejatosipun ing kinarya srana pemarem penggalipun anak Prabu Ngastina. Kenging menapa sampeyan malah damel cuwanipun anak Prabu Ngastina? Kudune sampeyan iso dadi pemarem. Kula menika guru nak ning Sukalima. Teng mriki rak Nayaka. Nayaka didangu ratu kok ora mblakake sejatine menika ateges sampeyan nglencati kewajibane minangka dadi Nayaka. Ora lole-lole. Niki sampeyan kudu matur ora mung cukup dilole-lole. Sampeyan kudu matur. Dalah. Lah kok dadi kalah aku ya. Iya Dik Patih nggih pun kula tak manut karo sampeyan. Lah nek ngonten tak bakal padhang kahanane. Sampeyan ora usah selak kanthi etok-etok dadi guru. Sampeyan iku Nayaka teng Negara Ngastina. Nek sampeyan ora gelem ngendikake kringkianing para Pandhawa apa kelakon dijabel le minangka dadi Nayaka, sampeyan ora diakoni Nayaka Ngastina, Sukalima dijaluk Negara Ngastina sampeyan ajeng mapan teng pundi? Mang wangsulan kok anggere bingung anggere mumet kok ae. Oh nggih Dik Patih nggih. Nggih menawi tetelo mengaten kula ajeng ngaturake. Lah nek ngenten iki kula tak midhangetake ingkang tetelo. Mangrungokke. Nggih. Pandhawa menika nuwun sewu. Menawi badhe dipun jangka pejahipun menika ngremit. Tegesipun ngremit, rungset lan rumpil. Tegesipun kedah padha srana ingkang saestu. Menika kedah mawi petangan ingkang ganep dipun gelar lan dipun gulung. Sebabe Pandhawa menika pancen luput senjata tawa. Tegesipun dijangka cintrakane ora klakon, dijangka patine saya ora klakon, malah luwe-luwe Pandhawa menika mesti kaning titah ketitik saben dijangka patine mesti malah entuk kanugrahan. Wong samangsul Pandhawa entuk kanugrahan mergo dijangka patine. Nggih napa mboten? Nggih. Nalika Pandhawa mangloropke teng Wanamarta, mangken babat Wanamarta, Bratasena, pamrih sampean men dipangan karo berkasaan jin setan sing padha mapan ning Wanamarta. Ning merga saka teguh timbul, merga saka kapercayane si Bratasena. Dheweke iso babat Wanamarta ora dipangan jin setan berkasaan, ning malah entuk negara Ngendraprastha. Nggih napa mboten? Nggih.
Dek jaman sampean ngombeni Bratasena. Nggih? Nalika Bratasena nom jaman biyen mangapusi mangombeni wujuding waragan. Inu-minuman sing marahi mendem, Prekudara Bratasena ora eling mangcemplungke wonten ing sumur Jalatunda, sumur Upas. Pamrih sampean supaya mati, monggo dibanduli watu sing gedhe supaya ora iso ambegan. Bratasena mati mboten. Ning malah entuk Tirta Rasa Kunda. Sapa sing ngombe Tirta Rasa Kunda? Niku kekuatane wuwuh 800 gajah. Monggo Werkudara nalika semanten iso entek 8 kendi. Tegese kekuatane Prekudara niku nek nesu 800 gajah. Ora gajah. Mila luka wae ra ana 800. Niku nggih Kak. Nggih. Mula wis dingerteni dening kalaya rame. Menawi Pandhawa menika pancen boten saketipun jangka pecahipun. Nggih Kakang. Ning menawi jenenge Adipati harus kene antun anak Prabu Duryudana menika pasrah kan mbok saka 5. Kula menika ibaratipun mejahi para Pandhawa menika angel mijet wae ngranti suwe banyu sinaring. Lah kok iso ngendika kaya ngono? Lho, mergo kula ngerti pengapesane. Pengapesane Pandhawa menika mergane napa? Nek pendhawane pancen ora iso dipateni, nek mboko utawa 5 babar pisan dipateni menika mboten iso. Mergo 5 ning Pandhawa menika mujudake satunggiling kekuatan ingkang mboten saged dipun pisah-pisahaken. Ngoten nggih. Nggih. 5 ning Pandhawa menika mboten saged dipun pisahaken dening menawa kemawon. Puntadewa menika kesabaran. Puntadewa menika keadilan. Werkudara menika kasantosan. Janaka menika mujudaken satunggiling conto tiyang ingkang badhe musyawarah. Wonten ing kula sedaya menika adil tumrapipun sinten kemawon merga kula sedaya menika kembar. Nggih. Ya, ben mengke wae. Terus salajengipun ning Pandhawa menika wonten ingkang tunggu. Sing tunggu Gendruwo. Ampun sembrono to. Mangke riyen kula dongke. Sing tunggu menika piyayi loro. Inggih menika mustikaning jagat. Setunggal inggih menika Nalendra ing Darawati Prabu Sri Bathara Kresna Pranyata menika titising Sang Hyang Bathara Wisnu dewa ingkang ngandung kabagyan. Sapa sing arep wani karo Nata Darawati? Angkara loro. Loro. Inggih menika ampun pamongipun para Pandhawa. Inggih menika Semar Badranaya sebab wong sak donya menika sami nyebat Semar menika pusaka ingkang bisa kandha, jimat ingkang bisa ngucap. Nadan derajate ngamung ngaceplek wong loro saudon telu saurupan. Nanging Semar menika ulun sewu, menika pamong agung pamonging wong tanah Jawa. Sapa sing cedhak karo Semar, sing lali bakal dadi eling, sing bengkong bakal dadi jejeg, sing luput tumuli bakal eling marang keluputane. Menika ampuhe Semar wonten mriku niku. Mula Pandhawa menika ora iso dijaga patine merga cedhak karo wong loro niku. Tegese pun cetha. Nek arep jemateni para Pandhawa, kudu iso nyirnakke utawa nyingkirke Prabu Sri Bathara Kresna angka loro Semar Badranaya. Kula nuwun sewu. Nek nyirnakke Ratu Ndarawati ketoke kok angel. Ning ketoke nek nyirnakke Semar nuwun sewu gandeng Semar menika derajate ngaceplik. Gampang anggenipun badhe mejahi dateng Semar. Ampun ngawur. Ampun ngawur Dik Pate. Arepa Semar niku ing kawula Semar niku ning Bathara. Nek nuwun sewu kula wis maturna, nika titising Sang Hyang Bathara Ismaya. Nika ya angel dijangka patine. Umure Semar menika 8000 wis mangabat-abat tekan sprene. Ajeg wae ora mundhak tuwa, ora mundhak enom. Ya wis mung kaya ngono kuwi wae. Niku ampuhe Semar. Nggih. Mula sampeyan ampun gampangke mateni Semar. Semar niku angel dipateni. Merga Semar niku panjalmaning dewa ugi. Menika nuwun sewu, titahing setengah dewa, setengah manungsa. Oh, ngoten. Nggih. Lah saniki kula tak takon babar pisan. Mang takon apa? Terus cara mateni Semar menika pripun? Nah, nek sampean takon kali kula padha le ora ngerti. Kula niku takon tenanan. Kula ya wangsulan tenanan. Pripun carane? Lha sing budhe patene sampean mang takon piye to carane mateni Semar? Mbok modar. Saestu kula mboten ngertos pripun carane mateni Semar. Semar menika arep dijangka mateni cara piye? Semar dimingi-mingi Raja Brana, Brana Picis, Semar menika ora sulap karo Raja Brana. Semar arep dimingi derajat pangkat ning Negara Ngastina, tumuli tekane Ngastina dipateni, Semar menika mboten bereng kaliyan derajat pangkat. Semar menika wonge uripe apa anane, ora bereng karo Brana Donya, ora dereng karo derajat pangkat.
Mulane arep ngapusi Semar niku wis kentekan akal. Ngoten nggih Kakang Dra. Nggih. Lah terus pripun iki kok ming mandeg tekan Sementen? Mateni Semar niku carane pripun? Mandeg riyen. Kalih mikir. Oh. Mergi nek mboten mikir utawa sembrono parikena utawa sak kepenake dhewe ning Joko mateni Semar. Oh, niki mengke Mas Semar ora mati ning malah Kurawa bakal kewirangan. Mula kudu dipikir. Nggih. Nek miturut sampean pripun Dewate? Nggih, nek miturut kula Semar diboyong teng pundi terus dipateni. Oh, Semar niku ngerti. Sampean teko ajeng mateni Semar niku semes dibedhek karo Semar. Oh, pake sengkuni tekan kene kowe arep mateni aku, modar kowe. Kowe arep ngapusi karo aku arep tak boyong nang alas arep tak pateni. Semar niku iso maca batine wong. Oh, ngoten nggih. Nggih. Wis kewuan pokoke. Terus sampeke nek cara sampean, nek cara kula nek manut kula, dinengke mawon, so nek tuwa ora mati dhewe. Sampeyan niku ora dindem. Ah, Semar niku mboten iso mendem. Ming deleming. Nembange caping gunung. Terus carane kira-kira pripun? Ah, niki kula gadah cara. Carane pripun? Aja dijujuk Semare. Sing Semare sapa? Aja dijujuk Ismayane. Oh. Aja diduduk. Dijujuk. Karang ya wis tuwa niku wis wiwit celat. Mula sadar diri. Tuwa kon jenjilan rasane. Nggih, nggih. Pun mboten satekan rika-rika riyin. Niki dirembug sik mateni Semar. Ngaten lho, Pak. Carane mateni Semar niku kudu dilelongga atine. Dilelongga carane digawe ngenes atine. Digawe ngenes carane upamane Semar niku sapa sing ditresnani? Sing ditresnani Semar sapa? Sing ditresnani Semar niku sinten? Mangke tumuli wong sing ditresnani Semar menika mangke tumuli dipun pejahi utawa digawe lara. Mangke nek Semar krungu wong sing ditresnani menika lara, atine terus ngenes. Wong ngenes niku nuwun sewu, parane teng pundi? Kejaba ping ngrasake lara. Lara ati niku ngukuli lara napa kemawon. Nek wis lara ati, tumuli saya ngenes, saya ringkih. Semar mati ning ya ora deksek lho. Kudu ngenteni, mergo niku dilelongga atine. Oh, carane anake Semar dipateni. Gareng Petruk Bagong. Dipateni. Sinten sing kira-kira iso mateni Gareng Petruk Bagong? Wong Kurawa we nek perang karo Petruk we mesti kalah kok. Kok kon mateni Gareng Petruk Bagong? Wong telu nika isih blereng dateng kadonyan, isih blereng dateng kanikmataning Brana Picis. Mula Gareng dimingi-mingi dhuwit sing akeh. Gareng dijak teng negara Ngastina, diwenehi dhuwit sak pethi. Gaweke omah, goleke bojo sing ayu. Mengko nek Gareng lena, pateni. Oh, ngoten. Ning Gareng niku nuwun sewu, tuwa dhewe. Nika niku malah sok kandhan-kandhan kalih Petruk karo Bagong. Ngelmu sing diturunke ke saka Semar kalih anak-anake niku teng Gareng paling akeh. Lupute Gareng Petruk. Petruk. Nggih. Kurawa nek perang karo Petruk we kalah kok. Dimingi-mingi dhuwit Raja Brana. Petruk nek gelem dhuwit Raja Brana mesti wis biyen-biyen Petruk niku wis dadi sugih. Tur Petruk ya wis tau tate dadi ratu. Dadi ora tau kok ora bakal Petruk blereng kalih Raja Brana. Nah, sing pungkasan menika sing kudu dipateni Bagong. Bagong dipateni menika kathah sing padha sedih. Oh, ngoten. Nggih. Mergo kae-kae do seneng kalih Bagong. Mula Bagong dipateni. Lah nek Bagong niku bocah ndugal kewarisan seorang nganggo petung. Ning kira-kira sapa sing saguh mateni ponokawan Bagong supaya Semar susah. Sawise Semar susah, mengko tumli Semar lara, sawise lara tekaning pati terus gampang mateni para Pandhawa. Nah, perkara mateni Bagong menika kula nun sewu, kula lepas tangan. Kula mboten tumut-tumut, kula namung nudhahaken caranipun kemawon. Sinten ing badhe itu rumandang karya? Mbok menawi Senopati negaring Sedina, anak Prabu Karna basusun ingkang sagama jahe dhateng pun Bagong. Kula nun sewu, mboten. Mboten kitang sekedhik kula menika tau tate dipun mong kalian Bagong, dipun kudang kalian Bagong. Mila menami kula kedah nyumurupi mun trating marus saking dadanipun ponokawan Bagong, kula nuwun pangapunten.
dinten menika kula mboten badhe tumut-tumut pirembagan, kula namung netepi dhateng pangandhanipun Nyai Prabu Duryudana supados kadhawuhan sowan ewadene wonten pakaryan. Kula nyuwun pangapunten, dinten samangke kula mboten nampi pakaryan menapa-menapa. Aduh. Pripun Dik Pate? Lah nggih monggo pripun. Dipunaturaken anak Prabu Duryudana kemawon sinten ingkang kapatah supados damel srana pejahipun panakawan. Dos pundi, Ger? Oh, Duno. Wonten dawuh. Gandheng Bapa Durna ingkang saged ngendikaken kasembadan lan botenipun inggih saking Bapa Durna. Mudhar ora. Tegesipun? Jeng andika Bapa Durna ing kedah damel srana pejahipun panakawan. Oh, lole. Mesthi arep masuk angin, mboten. Mboten, Dik Pate, mboten. Mekaten kintenipun anak Prabu Duryudana. Nggih, kasinggihan mekaten. Nggih. Nggih, Ger. Kula sagahi, Ger, kula sagahi. Menawi ngantos samangke gagar wigaten antuk karya, menawi dapakaken kepaduka sampiraken dhateng Bapa ing Sukalima. Oh, sampun sinenggo kula menika lair batin anggenipun jejegaken kalandhan paduka anak Prabu Ngastina, Ger. Anak Prabu Duryudana. Sigra-sigra yen permana kanca. Sikra ngerake nawang sesongko ang nalin trombek marwa sing sang katrikumulung katrikumulung mangrembak ing wadya ang Kurdo kuro reka kiri Ronang guno magawiyo gelari ro wang Bung Tintrim madyaning pasewakan aguno garing Ngastina nalika semanten samya mendhangetaken pangandhanipun Brahma ing Sukalima Pandhita Durna. Nadyan kathah ingkang samya anglimbang-limbang jroning wardaya, apa isa sang Begawan Durna mejahi sangya para panakawan? Parandire mangke datan wonten ingkang kawiyos sing pangandikan sedaya mung kendel. Datan mubah, datan musik. Nadyan nalindra ing Ngastina Prabu Duryudana ugi datan mubah, datan musik. Nglenggahi kanyuk nunggu warduka anut udan gantun wadu jarang wangeca. Nginang ngodrung abang dulur-dulur manding dasaring pertolo kasaru geger jobo piak ngarso tangkeping buryo sebar punamu apa to kan dadi darunane orang umatan orang yang gajah medho suka wandilan kejawi namung sowanipun satrio yang jodi pati yang nunggul pamanang Raden Hario Werkudara galia galia karyo kagya kang samyong mulan Thank you.
Sinongwati Sinongwati jagat kinari among Mbak lumembak ombak ing samudra ae ana ae ana bali lumut ambra kanggeng dawito dedenceng dencengan om jagat dewa patuh pawan wonten dawuh nggih boten panggulim mereka kadang kula ing jodhi pati pun para kudara ingkang sowan wonten wigatos menapa ingkang ngrayi sowan tumuli katimbalana nggir paman lenggah ingkang langkung mrayogi kawula nuwun ngestaken dawuh kadangipun kakang Dimas kadangipun kakang Yayi Werkudara sarawing siadi padha kandhir harjo Sowaning Dimas nunggul pawan angono ing Praja Ngastina, Yayi. Wah. Duryudana kakangku, slamet tekaku. Aku ngaturake basaku katuro. Iya, Yayi ndak tumpu. Ora liwat pangestunipun kakang Tampanana, ndak gegem dadiake jimat. Sengkuni bapakku aku ngaturake sembahku katuro. Inggir, kula tampi akarya bombong raos ing manahipun ingkang bapa ing kepatihan. Dipun sekecaken anggenipun lenggah angger brut Werkudara. Kaya wis ora kurang kepenak praptaku. Durna bapakku, aku ngaturake sembahku katuro, durna bapakku. Werkudara ngger bocah bagus. Anakku wong gagah, anakku wong jlonet. Anakku wong sentosa, Werkudara tak tampa kowe ngabekti karo wong tuwa ya nang ya Lik, ya Ngger. Yo. Pengestune Bapak Tampanana ya Werkudara. Yo, ndak gegem dadiake jimat. Syukur, syukur. Sapa? Ingkang nderekake sowan wonten negara Ngastina. Aku mung ijin wae. Heeh, cah kendel kowe panjenengan. Lungane dindi ra tau nggawa kanca dhewe saiki ya. Yo panjang ngono. Heeh, oke-oke biaya. Durna bapakku yo. Prayogakno nggonmu lungguh ya Werkudara. Wis ora kurang kepenak. Piye, banyu suci Perwitasari? Isih ta, Ngger? Isih. Syukur, syukur. Aja mbok wenehke sapa-sapa ya Werkudara. Merga kuwi ngelmu kasampurnan, ngelmu jatining urip manjing suruping surya. Yo panjang mengkono. Aja saben wong tok wenehi banyumu. Banyu Perwitasari saben wong tok tetesi tes. Engko nentek kowe repot dhewe Werkudara. Iya. Kaya aku iki lho wis kentekan kaya ngene iki. Kentekan apa? Banyu sisu. Banyu suci. Banyu suci Perwitasari. Dimas kadhaipun kakang padha harjo sapraptamu. Karna kakangku slamet. Bektiku katuro. Tak tampa Dimas pangestunipun kakang Tampanana. Tak gegem dadiake jimat Werkudara sawise satoto nggonmu lenggah Dimas ana wigati apa dene sira sowan ana ngarsanipun kakang Duryudana kakangku sing gedhe pangapuramu nggonku sowan ana negara Ngastina iki ora butuh karo Duryudana lan ora ana perlu karo Duryudana kakangku nanging pancen niatku mung mergo kepengin sowan karo guruku Bapa Durna ana ing Sukalima nanging gandeng aku njujuk ana ing Sukalima tinemune suwung tumuli akeh cantrik kang padha ngendikake
yen to Durna bapakku dina samengko mapan ing negara Ngastina. Kadereng rasaku ketemu karo wong tuaku Durna. Tumle aku sumusul ana ing negara Ngastina. Wigatine apa, Yayi? Mung kepengin nono bab ing tak takokake marang Durna bapakku. Mula wektu dina iki sing gedhe pangapuramu lan jaluk palilahmu, aku pengin sak pejagung karo Durna bapakku. Yen wis rampung ana ingkang tak takokake, tumuli dina samengko wektu lan purbawasis tak kundurake marang Duryudana kakangku. Bu Durna, wonten dawuh, Ger.